gede mendura wakong manusia rata-rataan bapakmu ini wis tuwek loro ini wis sak mesine mengkari ngenteni wayane mongso kalau bapakmu mudar anut karo kersaning sing gawe jagat apa nak lara-lara aku napa apa nak lara-lara bapakku lho dunake ngono iki bapakku bapakku iki jegoke kira-kira tak boleh enggak jadi bapakku dunake modar kaya iki nek Bagong ora trimo mula aku kepaksa wani karo Prabu Baladewa yen kowe wani padha karo wani karo Gatotkaca oke ra masalah ra masalah apa dikira aku wedi karo aku nek ngene iki ora wedi karo sapa-sapa kowe iso malik otot kawat balung mesi aku iso malik balung kiri ayo ngejak apa weh kurang minggat suara aku tak candak siapa tak potel gulungmu potelin yang anda aku iso potel siraku meguru karo kue selawet tahun berorokan Surawis kados pundi dene mekaten wiya sing mangandika maduka Kanjeng Koko Prabu Yayi. Nuwun mangapunten. Watawi sampun dungkap tigang candra etang kelenggane nggo dinten sakmangke menika negari Ndrawati kados nampi welak ing Jawata. Negari Ndrawati kados nampi welak ing Jawata. Negari Ndrawati kados nampi pegebluk. Kathah para kawula ing enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloya. Mongko sampun boten kirang-kirang gen kula ngarawuhaken para sewa sugata brahmana miyang para nimbuna supados anambak rengkaning praja parandene katindakan gagar wigarta antuk karya mongso kula ingkang sampun ngatetepaken ingkang raka nglampahi semedi kanthi alampah sari naritis sesamek ron raja mola bebantal buta sarimbak kawursita sasmitaning Jawata ingkang kula tampi bilih negari Ndrawati saged waluya nirmo temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu dhateng boten repotipun ing Raka Ndrawati Yayi. Nggih, nyuwun pamunten. Mboten ateges kula menika badhe arep barba pisan dhateng aturipun Yayi Kresna babar pisan mboten, Yayi. Sanget mboten kinten nalika semanten Yayi Prabu Ndrawati sowan dhateng Garing Mandura. Dene wigatosipun namung badhe nganti ing Raka ing Mandura sowan dhateng Garing Amarta. Wigatosipun supados ing Raka minangka dados saksi tama. Badhe aturipun Yayi Kresna ingkang kunjuk paduka Yayi Samyaji. Mboten nama kula badhe ngetingalaken labetanipun Yayi Kresna babar pisan mboten. Namung sampun marambah makaping-kaping. Pendhak-pendhak Pandhawa menika nampi ribet. Yayi Prabu Ndrawati saged ngudhari ribet menika kala wau. Pendhak-pendhak Pandhawa nampi pepeteng Yayi Prabu Ndrawati saged paring kepadhang. Mila mboten nama mokal antawisipun Ndrawati lan Ngamarta menika kalih-kalih ing atunggal. Tiganipun ngemor menika Mandura. Suru sangat panyuwunipun ngroko ing Mandura. Yayi Prabu sakadang keparenga suka sakbiyantu boten repotipun kadang kula ing Ndrawati. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Ing mekaten Koko Prabu mugi para ngambah barang ingkang sejati menggah menapa ing kedah katindakaken punta sakadang. Punta sakadang boten badhe selak watun maduka Kanjeng Koko Prabu kepareng paring dawuh Koko Prabu ing Ndrawati. Yayi, wale-wale menapa? Sasmitaning Jawata ingkang sampun kula tampi bilih negari Ndrawati saged waluya nirmal temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa paring ngampil wujuding pustaka jamus miyang jimat kelima sada kinarya tumbal wadaling praja Yayi pustaka jamus miyang jimat kelima sada kinarya tumbal wadaling praja nok-nok mekaten kula nuwun sewu Koko Prabu ngemuti bilih pustaka jamus kelima sada menika panggesanganipun para Pandhawa menika mboten namung wujuding pusaka nanging ugi songsong pepayunging para kawula sak negari Ngamarta tuwin menika mboten kagunganipun ingkang rayi piyambak nanging Pandhawa lima ingkang ngamengku pustaka jamus kelima sada mila sampun ngantos ingkang rayi menika sinebat Nalindra ingkang tilaring tetarosan langrumiyin kula badhe ananting dhateng kadhang kula sekawan cacahipun
menawi kadang kula sekawan werku Dara Janaka tuwin kembar menika nyarujuki menapa dados pangandika paduka. Tertentu kula mboten badhe owel, miwah kula mboten badhe anggrundel menawi pustaka Jamus Klima Sada kaboyong wonten negaring Darawati. Yayi. Mugi kepareng wani bali dateng. Kadang kula panenggak panengah tuwin woragil. Koko Prabu, mugi kepareng ngopi narak ingkang langkung sekeca. Dara. Nggih. Moro Yayi yen pancen darbi penemu matura kelawan pun Kakang samendang aja ngantun ing karembit mbarep Kakangku ora kudara piye ngelingi yen to Kresna kuwi dadi pujangganing Pandhawa Kresna kuwi dadi suwing para Pandhawa Pandhawa iso kaya ngene kahanane mergo panggula wendhaing Kresna Kakangku pendhak-pendhak Pandhawa nampa peteng Kresna ora bakal keri mesti melu madhangake para Pandhawa semono uga yen to Pandhawa nampa ribet Kresna ora bakal keri mesti bakal tetulung sarta sabiyantu marang para Pandhawa mula tumrap werku Dara Pandhawa ora bakal bisa tumangkar budine Pandhawa ora bakal bisa tumangkar uripe tanpa panggula wendhaing Kresna Kakangku mula aja nganti awel pustaka Jamus Klima Sada paringna marang Kresna Kakangku dadi sarana nambak rengkaning Projing Darawati. Koko Prabu, mboten arep barba pisang dateng pengendalipun Kakang Mas Jodipati. Nanging menapa dipun ngendikaken dening Kakang Mas Jodipati menika kepara saestu tuwin nyata. Mila sampun ngantos sinengga sak mangke Pandhawa. Mboten tumut-tumut angudari peteng wonten garing Darawati keparenga pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Kaparingno dateng Koko Prabu Darawati tumunten dados sarana birat penandangipun para kawula saklajeng Darawati Koko Prabu Koko Prabu nadyan ingkang rayipun kula semanten ugi kula mboten badhe selak menapa ing dados dawuh paduka badhe kula candhi nggo jimat jumbo kan ngendikanipun Kakang Mas Werkudara tuwin Kakang Mas Panengah Koko Prabu sadewa iki wonten dawuh Koko Prabu kepiye yayi monggo penemuning siadi ingkang tinemu woragil mara gage matura marang pun Kakang nok nangisaken dawuh menawi kepareng kula badhe manjengaken kula ngabiyantara ndak pasrahke marang sira yayi sedewa sikra-sikra yang permana kanca sikra ngraken awang sesangka nalendra mek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrempak ing wadya ong kurdo kuro reka kiri kiri ro nanggono magawi gelar no namet pasang kali mantap tinebena ing ladoni dumawaing tawang tuwang Koko Prabu menawi paduka Kanjeng Koko Prabu dangu dhateng ing rayipun Wragil Sedewa upaminipun Kakang Mas Werkudara upaminipun Kakang Mas Arjuna tuwin Kakang Mas Nekula menika nggadahi pemanggih ingkang sami hanjunjung dhateng derajatipun Koko Prabu Darawati menika sampun sakmestinipun jernyatanipun Koko Prabu Darawati menika menika dados pujangganing praja ing Amarta miwah pujangganing para Pandhawa mila menawi pangandikanipun Kakang Mas Panenggak Panengah tuwin Kakang Mas Nekula kados mekaten menika mboten nama lepat menika saestu leres namung kula nuwun sewu wonten madyaning perembagan menika sedewa dipun keparengaken munjuk atrasa paduka Kanjeng Koko Prabu Ngamarta wonten lepat atur kula diagung pangaksami menawi kula radi benten pemanggihipun kan kadang-kadang kula sedayanipun sedewa jroning pirembugan mesti ana bedaning penemu moro gage yayi yen no pancen siadi darbi penemu matura marang pun Kakang nok no ngestaken dawuh ing sepisan ngemuti bilih pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada menika mboten kenging pisah kalian para Pandhawa dene ngengongko kalih Koko Prabu sampun maring dawuh bilih pustaka Jamus Lima Sada menika kula nuwun sewu menika mboten namung panggesanganipun para Pandhawa nanging menika ugi panggesanganipun kawula sak negari Ngamarta
menawi kawula negari ngamarta menika koncatan pustaka jamus yang jimat imosoto ateges samangke badhe nungsang puyang gudel bingung gesangipun para kawula semantur ugi para Pandhawa menawi ngantos koncatan pustaka jamus yang jimat imosoto bari apes jayanipun para Pandhawa pepes bayu kang tapis mila Pandhawa mboten kenging pisah kalian pustaka jamus limasada menika krana menawi pisah kalian pusaka menika sinten tiyangipun ingkang mboten remen kan para Pandhawa badhe angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring menawi damel cintrakanipun para Pandhawa kok ora Bu sanget su sanget panyuwunipun ingkang raking ragil bilih sak mangke kula aturi aniti priksa langkung rumiyin kula aturi nimbang-nimbang tulon aturi anglejah perkawis menika batinipun menapa menawi pustaka jamus limasada menika kaparingaken dhateng Kakang Prabu Ndarawati tunanipun menapa menika dadipun petang awit menawi luput teng pametang menika mangke kula nuwun sewu kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan Kakang Prabu Ya jagat pangestu loro. Ila dal. Sedewa. Sedewa, iki kula wonten dawuh kok Prabu. Lah kok dadi kaya mengkono panyokra bawamu tu mrapun Kakang. Ora usah mbatak mbok tuding, mbok barang liring wae Kresna wis krasa. Yen to kaya mengkono ucapmu Kang kaya mengkono mau mestine kowe ndakwa kelawan pun Kakang yen to pun Kakang kuwi trubusaning satru telik Mangindrajala. Ing bakal gawe cintakaning para Pandhawa ya ngono apa piye? Kula mampunten kula mboten matur kados mekaten. Lho, kowe ora kandha kaya mangkene ning Kyai Prabu Ndarawati iki panjalmaning Wisnu. Wonge wicaksana, ngerti marang kahanan, ngerti marang batine wong liya. Kowe ora sang dadak mbok tutung-tutupi dewa. Kowe ndakwa yen to Kyai Prabu Ndarawati iki panjalmaning mungsuh ing bakal gawe ringking para Pandhawa ya ngono apa piye? Nyuwun mampunten mboten ngaten. Wah, Sedewa. Wonten dawuh. Yen kowe wani karo Kresna, wani karo Baladewa sakarmu. Ning apa kira-kira kowe bakal mancai rembuge Werkudara? Kakang Mas. Peranganipun Pandhawa menika ing kula ajri piyambak namung kalian paduka Kakang Mas Panenggak. Mila menapa ing dados dawuhipun Kakang Mas Panenggak menika badhe kula estokaken. Bagus yen ngono kowe adiku tenan. Lho nggih. Mula yen kowe ngaku adine Werkudara dina iki rasa gogan cangkem. Wah, rasa kakian gunem sing tanpa guna. Kowe manuta karo dulur-dulurmu tuwa. Pustaka jamus limasada menthi boyong karo Kresna kakangku. Nyuwun mampunten. Pirembagan menika antawisipun Pandhawa gangsal, Kakang Prabu Ngamarta, Kakang Mas Panenggak Panengah, tuwin Kakang Mas Nekula ingkang ragil piyambak kula. Menawi wonten salah setunggalipun peranganing Pandhawa ingkang boten sarujuk tartemtu pusaka boten badhe bidal wonten pundi-pundi mila. Kula nuwun sewu atur kula ingkang mengatur menika kala wau mugi dados penggalian. Pandhawa gangsal ingkang boten cocok tuwin boten matuk tuwin boten gathuk pustaka kaboyong dening Kakang Prabu Ndarawati namung kula. Mila dinten samangke Kakang Prabu Ngamarta kula aturi menggalih dhateng menapa ing dhateng dados aturipun ingkang raying bumi ratamu pun sedewa. Samangke nggih menawi Kakang Prabu menika kula nuwun sewu kula boten dakwa malah piyambakipun sampun kraos. Piyambakipun sampun kraos bilih kula atur kula menika lerekipun namung badhe nyubriyani dhateng Kakang Prabu Ndarawati gandeng sampun tinar buka sedayanipun malah samangke kula bikak kemawon. Kula bikak kemawon Kakang Prabu kula nuwun mampunten. Sampun ngantos pitados kalian tiyang ingkang caket kalian panjenengan krana jaman sak mangke menika sedulur saged dados mengsah, mengsah saged dados sedulur. Ruang saged tegel kalian treng cangipun piyambak. Krana kabetanipun ingkang ngandhesak wekasan dados tumindak ingkang boten samestinipun Kakang Prabu Sedewa. Wonten maring ngadhawu Kakang Prabu Ndarawati kuwi kadangku sepuh. Kowe kelingan yen to Kakang Prabu Ndarawati kuwi dadi pujangganing para Pandhawa. Inggih, kula mangertos. Kowe kudune krasa sira kudune ngrumangsani. Tanpa panggulawenthaing Kakang Prabu Ndarawati mestine Pandhawa ora bakal kaya mengkene. Kula nuwun sewu pemanggihan menika lepat. Pemanggihan menika lepat. Mboten krana Kakang Prabu Ndarawati nanging sedaya menika ugi pambudi dayanipun Kakang Prabu Ngamarta, Kakang Mas Panenggak, Kakang Mas Panengah, Kakang Mas Nekula tuwin ingkang rahipun Sedewa. Sampun gumampil nyebat bilih Pandhawa ora ana apa-apane tanpa nata Ndarawati. Kula nuwun sewu. Kakang Mas Werkudara menika ugi babat-babat negari Ngamarta. Kakang Mas Arjuna menika ugi nggula wentah dhateng negari Ngamarta. Mila kula nuwun sewu.
ingin dados kewajibanipun Nata Ndrawati menika namung gula wentah. Gula wentah ing babakan migatosaken dhateng tingkah lampahipun para Pandhawa. Menika kewajibanipun. Dados perkawis mukti negari Ngamarta menika mboten wonten gandeng cenengipun nalin Dreng Ndrawati. Ing menika Kakang Prabu Sri Bathara Kresna. He, Sriya. Wonten dawuh. Weh lah. Lah kok melancang ucapmu? Kowe malah dawuh sing ora ramah Kyai Prabu Ndrawati. Ming perkara pustaka jamus iki mosok dadi suwun ngambil. Disuwun ngambil ning negara ing Ndrawati mengko yen tuwa negara Ndrawati katon tentrem, pusaka bakal dikondorake. Sedewa, aku ora duwe niat apa-apa. Nyuwun ngapunten, kula mboten cubriya. Namung sedaya menika kedadipun pitang. Menawi sampun kelajeng dipun pasrahaken pustaka jamus Kyai Masada tumuntun sak mangke wonten bab-bab lelampahan ingkang satemah damel gelanipun para Pandhawa sinten ing badhe kacucuh mboten wonten awit saya sampun nyarujuki dipun boyong dening Pandhawa Kanjeng Prabu Ndrawati Pratri Menggalih kula nyuwun mampunten lho kula menika mboten dawuh dhateng sinten-sinten namung kula kepengin upamiya Kakang Prabu Ndrawati menika ngersakaken pustaka jamus Kyai Masada mbok inggiya Pandhawa gangsa menika kaboyong wonten negari Ndrawati menika malah mboten menapa-menapa. Ning nak ming pusaka tok, kula menika mboten ikhlas, kula mboten ikhlas. Dewa. Wonten dawuh. Muni ya pisan, Kas. Ora ikhlas. Inggih. Wah, ora pisan, ora pindho. Adi sing eyel dhewe kok ming sing ragil. Kowe iki kembar karo nekula, kudune padha penemu, padha apa-apane. Kakangmu nekula wis sarujuk. Teko kowe ngoceh kaya bedhet sewu nebo pategalan. Drewili omong ambek kowe grojogan yen ngono kowe arep wani karo kadangmu tuwa. Mboten ah Mas, kula mboten ajrih. Utawi kula mboten badhe wantun kalian panjenengan. Yen panjenengan ora wani. Kowe matur yen to sarujuk pustaka jamus Kyai Masada diboyong ning Ndrawati. Matur. Inggih. Matur dateng sinten? Wah, karo mbarep. Inggih. Matur, ndang. Mumpung durung aku nesu tenan. Jeneng aku nesu tenan aja kelakon sak candhak lak banting ilang-ilangan dong siji. Kose, kose, aja kesusu, se. Wah, lah kok arti banting iki piye? Iki adimu lho Werkudara. Ya ben, ora urusan karo adiku. Aku ora bakal nyawang kuwi adi apa sedulur jeneng ora cocok karo Werkudara. Wajib tak singkirake. Ayo tak matur. Inggih, matur kados pundi? Mbarep kakangku. Aku salah sarujuk pustaka jamus Kyai Masada diboyong ning Ndrawati. Inggih, Kakang Prabu, nyuwun ampunten. Kula mboten sarujuk menawi pusaka kaboyong wonten negari Ndrawati. Mriwi kuwi mau. Inggih. Kula mboten sarujuk menawi pustaka kaboyong wonten negari Ndrawati. Kula sarujuk. Nyuwun ampunten kula mboten mathuk, Kang Mas. Kowe ora cocok. Inggih, nyuwun pamunten kepeksa kula badal dhawuhipun Kang Mas Werkudara. Wah, ora minggat tak gecek dasmu dina iki. Bolo Pandhawa mbiyuk kumulung mangung siring soto Kurawa kambang Kesro katitik Kong kambang Kesro katitik merut layut sagung pro ratu Kong Werkudara Dimas kudune ora kaya mengkono. Ngelingana yen to nekula Sedewa kuwi kadange awake dhewe beda ibu. Mesthine Dimas kudu iso ngayomi. Ayomono nek pancen bocahe. Mas Tuti dawing kadang tuwa ta ayomi. Ning gandeng bocahe wis ora gugu karo gunemane wong gerak. Gunane apa? Wah, wis ora ana gunane aku ngayomi karo Sedewa. Teko si Adi Mentolo nundung kalawan Adi Muragil. Yo men.
Dimas yen ngono mengko Pandhawa gari papat golek tambah siji. Sopo yayi saintuke? Wah, sing baku ganep 5. Werkudara opo? Mestine ora kaya mengkono, lah kok dadi ki malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Mung perkara Yayi Prabu Ndarawati kepengin mboyok pustaka Jamus 5 Sada nganti si Adi Mentala nundung lawan Adi Muragil. Tondo bukti yen aku kuwi banget dene bekti karo Kresna kakangku. Kula wektu dina iki ora sambo gagas Sedewa minggat yo men bali ning kasatriyan yo wis ben. Wah, sing baku wis ora ana pepalang gone barep kakangku maringake pustaka Jamus 5 Sada. Perkara Sedewa aku ing bakal nanggung. Ya wis pancen kaya ngono ya sakarepmu. Wah, wis tak tanggunge. Werkudara, opo? Wanitu mindakku duwani ngrampungi perkarane. Bubar pasewakan iki tak golekane bocah ora gelem bali tak tutukane sirahe. Iya ya Dimas. Wah, kejem tenan Werkudara. Lah wong ora gelem bali kok ditutuki sirahe? Ya ben. Nek ora ngono ndak ora do manut karo Werkudara. Yayi itu menen sak mangke kula nyadong dawuh timbalipun Paduka Yayi Prabu. Koko Prabu. Gandeng adreng para kadang anggenipun masraken pustaka Jamus 5 Sada tumunten dinten sak mangke pusaka kula aturi nampi kula aturi amboyong wonten negaring Ndarawati kinarya ngusadani projeng Ndaraka. Aduh matur nuwun Yayi sanget ngaturaken panuwun ing nampa pepindhan ing mekaten kula tumunten badhe anampi wujuding pusaka lan kula nyuwun pamit Koko Prabu. Nggih Koko Prabu kendel wonten mriki sawetawis mangke menawi negari Ndarawati sampun ketingal padhang kula ngunduraken pusaka sinambi metuk paduka Kanjeng Koko Prabu. Oh ngono. Inggih. Yo aku manut. Yen pancen kaya mengkono pun Kakang mung nderekake tindak Yayi. Inggih ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Yayi kula trimaring maringaken. Daya-daya kula nyuwun pamit madhal pasilan Koko Prabu sumangga ratri nampi wujuding pustaka Jamus yang jimat kelima sada. Inggih Yayi. Biar katali kau wau pos mengker noto ing Ndarawati nampi pustaka Jamus yang jimat kelima sada tinampi saking ngayu nggih noto ing ngamarta Prabu Darma Kusuma sigra mandhap saking pendhapi wis ora katon citraning noto ing Ndaraka amboyong pustaka Jamus kelima sada ucap pacarita sinten ingkang wantun minggah madaning pendhapi Datulaya negari ngamarta tanah sanes kejawi amung utusan saking Karang Kadempel. Gerah Petruk Kantong Bolong Sumawur Kula Bagong nyerpepeh pindho soto Metarangan. Yes.
alon toto trapsila niro ngacoma kenasta niro kale astaniro kali pisan yen ngandika magawe obronto yen ngandika magawe obronto Koko Prabu atus mriki yai menika mboten pangling kedadak suwanipun Petruk kalian Bagong wonten ing abiyantaranipun ing ngrayi Ngamarta. Iya lah jagat Dewa Bathara. Wah. Nadanipun menapakno Petruk menika pono kawanipun badhang-adang kula para Pandhawa. Bagong menika ugi baturipun para Pandhawa. Mbok menawi Petruk sowan menika gadhah wigatos yayi tumunten kaki Balana menapa wigatosipun Petruk sowan. Koko Prabu lenggah ingkang langkung rayogi nun ngestaken dawuh. Pono kawan Petruk padha kanthi harjo sak praptaniro pono kawan nune ngarsane ingsun nunamit pasang Kalimantabe tinebene ngilodene dumawaing nawang tuwang sinuwun linepatno ing tulamanu mrewon lepat atur kula diagung pangaksami jer kula menika namung batur kula menika namung pono kawan kiranging unggah-ungguh kiranging tata susila kula nyuwun gunging samudra pangaksami ya pono kawan ora dadi ngopo lho nggih padha rarjo sak praptaniro tansah pinangan ing kawidadane ring sambika sawanipun ingkang abdipun Petruk kepareng kula ngaturaken sembah sumungkep ing mabekti kula kunjuk sandha pawada paduka Gusti kula sanata Prabu Punta Dewa ing negari Ngamarta pono kawan Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kapundi nggo jimat paripindayan ana ing kasantosan paring maestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma amawahono kabagyaning gesang kula. Iya ya Petruk prayoga nunggon musuhan mriki. Sampun mboten kirang prayogi sinuwun. Pono kawan Bagong padha kanthi harjo sak praptanira. Nun amet pasang Kalimantabe. Tinebena ing il iladune dumawaing tawang-tawang sinuwun. Ngemuti bile kula menika namung batur kula menika namung ponokawan mila kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh diagung pangaksami. Iya kok padha karo Petruk niki lelatihan sareng-sareng ya sinuwun. Iya kemarin kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti kunjuk sandha pepada paduka Gusti kula sanata Prabu Punta Dewa. Duh sekerupku tiba terus gawa apa mak kelunting ki mau wong sak-sakane werna-werna. Iya ya Bagong pangestuku tampanana kapundi nggo jimat paripe ndayan ana ing kasantosan. Iya Bagong prayoga nunggon mulungguh sampun mboten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara ngersanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Iya ya Bagong sing tak karepke kaya ngono kuwi yen to sowan Nalindra ya kudu nganggo tata krama ora sak kepenakmu dhewe. Nun inggih sakmenika sampun radi insap sinuwun. Iya Bagong. Nun inggih mugi-mugi mboten kumat. Iya ya Bagong ora dadi ngopo. Petruk kandung kula menawi raja sampun tamu. Sinuwun mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo pangestuku tampanana Petruk. Nun inggih sanget anggen kawentosaken jimat. Ponokan Bagong padha raja sampun tamu. Pengajenipun Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, pangestu tampanana. Nyanyune. Apa, Gong? Ayo cepet ya diwangsuli cepet men kita kaya ngajeni ngono lho. Ngajeni nek ora cetha yo malah ora ngajeni. Penyanyian ngendi ana apa? Pangestu tampanana. Kapundi njenengan mari pendhang nang kasantosan.
Lho, ngono kuwi cekat-ceket. Petro, dalem Padurarjo Sapratamu. Wilujeng Den, bekti kula kunjuk. Yo, Bagong Padurarjo Sapratamu. Ngantunipun dherek iku, Dara. Tansah pinangane kami dadan bekti kula kunjuk. Balenono idak dasmu. Pangajenipun darawerku dara wilujeng. Bekti kula kunjuk. Ora kabeh satriya iso dijak gojek, kok ora kabeh dijak gojek. Darawerku dara kuwi ora iso dijak guyon. Heeh, sepaneng. Gua malah hura. Aku ora seneng karo bendoro-bendoro sing sepaneng iki. Aku nek golek bendoro iki ya sing ceria. Sing ngremenke, sing bungahake. Ha iya. Lomo ratiyo. Petro Padurarjo sak praptamu. Pangestripun Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih Den. Iya ya Petro ndak tompo. Bagong Padurarjo sak praptamu. Pangestripun Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Iya ya tak tompo. Petro kantong dolong Padurarjo. Ndara nekula bekti kula. Iya ya Petro tak tompo. Bagong Padurarjo. Ndara nekula bekti kula. Iya tak tompo. Kok gudang ya kong? Hah? Kok kurang siji? Golek ke uang wae. Golek ke uang ke maksudnya Pandhawa kok kurang siji? Mbok menawa orang masuk. Orang masuk. Tegese orang melu pasewakan. Kadang-kadang sok jangkep, kadang-kadang sok ora. Lah iya. Ning kok kaya ora kepenak rasaku. Rasa tok gagas. Sing baku wae dikongkon bapak. Apa perlune matur sinuwun Prabu Darma Kusuma? Ya, tak matur. Petro dalem ana apa Petro apa saka karepmu dhewe apa dikongkon bapakmu Semar Marmatus sami sumra Puntadewa menawa lepat atur kula diagung mangaksami nggih Den iya ya Petro ora dadi ngopo kenging sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sanipun ndara-ndara kula Pandhawa ingkang kangka kalih sowan kula Kasunipun boten saking pikajengan kula piyambak. Ing kula niki dapur dipun utus Bapak Semar. Petro dalem ya kene kowe nangis. Nggih. Sedih nek ngrasake lakon karang kadempel. Petro eneng apa kok nangis ki apa? Nggih riyen. Ngetokke unek-unek ya karo nangis barang ya ora apa-apa. Ya gini Petro sampun wonten setunggal condro nih bapak niku sakit loh bapakmu loro nggih menggelecak mawon teng ngamben mengambegan kali matane mloro nek ditakonipun boten semaur pun pokoknya mengkaya nuwun sewu wis kaya kunarpa wis kaya batang uang ning mripate ijik melek jantunge ijik keketeking jantung isih krasa dari kesemanten kula wis ora kurang-kurang gane nambake bapak nganti entek-entekan bapak kula tambake ning ora ana sing iso nambani karo bapak kula wis ngrawuhke para brahmana winasih sewa sugata yang para nimpuna pendhita ampuh pun kula gawa kabeh teng Karang Kajempel ning siji mawon mboten wonten sing isa aduh iki napa nambani larane bapak kowe nek le omong ngono kuwi ra cetha e atiku keloro-loro e gong aku wae nek mikir kowe iki wong ora tatak wong ora mentalmu ora gedhe Ameng bapakne lara kok nangis. Bapak kuwi lara wis tak ajab ndang mati. Kuwi lambemu elek to kok ora. Kowe iki anak model piye to? Model saiki. Lho. Anak kok model saiki ora. Anak saiki ki ndi sing do ngabekti karo wong tuwa? Hah? Tak takon. Anak saiki ki ndi sing do ngabekti karo wong tuwa? Ya isih ana siji loro. Ning oke-oke racak-racake wis do ninggal tata krama. Ora ngarep bekti karo wong tuwa. Mongko sing jeneng wong tuwa ki ora butuh dipunjungi kung gajah saben dina. Ning butuh dingabekteni karo anak, butuh dikurmati karo anak, nonton anak kuwi tata krama unggah-ungguh, tur ngerti marang subasita kuwi wong tuwa wis seneng. Ha ta? Ha iya. Saiki ndi ana bocah sing ngabekti karo wong tuwa? Kongkon kuwi alasan. Ha iya ya, Gong. Ha iya.
kaya anakku kaya wis mbok men tanengke wae kok ya wis ben terus kowe matur Bagong bapakmu ya gene ngaten pun oleh sesasi niku bapane ku sekarat cangkeme Bagong ki elek meneng to ora tak omong aku tak matur sik mripate kecap kethip kula takoni butuh apa Pak nek bapak butuh apa-apa ngendika karo anak-anak nek bapak arep weling apa-apa ngendika karo anak-anak anak-anak mesti bakal ngesto padha dawuhe bapak ora meneng wae ngono kuwi sing upakara nggih meng kula bapak saniki kula sing upakara mergo ora ana sing upakara Petruk ya jarene nek dikon dinunuti bapakne lara sibuk ora ndek kesempatan kula mentah wong tuwa gareng nek dikon momong karo wong tuwa didokoki wong tuwa alasane sawahe akeh pendhake iso nang sawah ora sempat kula mentah karo wong tuwa kaya ngeten niku anak-anak saniki niku nek bapakne wis arep mecicil do dititipi wae do ora gelem do kula mentah wae ora gelem ora do ngelingi jaman cilik untung isih enten kula iya Bagong lah bapakmu apa ora mbok goleke jamu mboten ora mbok goleke tombo angel banget wong sing jeneng kon maem tambene mingkem terus nganti bingung kula niki saniki kuru niku lho sesasi mboten tangi sing ngamben niku awake entek tek wetenge sing maune blegendonge dadi entek iga-igane ketok sing lemu mung kari ndase jan wis ora diketoto krama tenan meneng kok mbane kowe iki matur kok nangis iki cara ngendi ngaten niku lah terus pada suatu ketika opo kuwi Bagong kowe ya lali aku lali nek matur ning ngarepe ratuwe sawijining dina kula gareng karo Petro niku tetengok nunggu bapak bengi-bengi nika do melek iya ah terus bapaknya itu dilalak kok watuk guk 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 ngono tak kira nek kiri bul watuk bapak arta busa kok suaranya nek ngamben wah wow, ayo wis genah nek bapak watuk ngopo pak mimik pak piye terus kula jukuke wedang putih kaya sedotan niku kula jejel ke teng mulute bapak terus disedot bareng niku kok jaluk udut niku jam loro jam loro bengi nggih terus watuk terus dawuh kalih kula kalih Petro kalih Gareng kira-kira anakku sing gelem tak kongkon sapa ya ngono wonten niku terus kula maju aku Pak aku anakmu sing ragil konen ngopo Pak men bapak mari aku manut aku tak kon nyemplung segara laut sago Pak demi bapak wonten niku mboten wonten anake loro sik jenenge Gareng karo Petro niku masrahke tenaga gue bantu bapaknya ra gelem ming doting cermimin ya terus bapak ngenten iki ya wis sing tak tuding Petro karo Bagong mangkato ning negara Ngamarta iya terus lah ngopo Pak ning negara Ngamarta kowe nek kepengin bapakmu isih urip pengen bapakmu ki lestari le momong karo kowe pengen bapakmu ki lono urip ana ing jagat kowe suwano sinuwun Prabu Puntadewa Pandhawa 5 aturana rawuh mrene ning nggawa pusaka ya kuwi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Ngaten niku. Nah, sowan kula mriki sanipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma menika wontena suka lilaning penggalih ngemuti bile sampun marang Mbah Makaping-Kaping bapak mriku bantu dhateng para Pandhawa. Momong dhateng para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti claprang. Pandhawa mboten pisah kalian bapak nek nganti bapak meng kepengin butuhke Pandhawa 5 cacahe rawuh teng Karang Kajempel sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada ora kelakon niku ateges Pandhawa niku nuwun sewu satriya sing mboten ngerti males kabecikane wong liya mula terus terang nek kula sowan mriki Pandhawa mboten rawuh teng Karang Kajempel kula wis mengajukan surat pengunduran diri pengunduran diri minangka apa Bagong minangka abdi negara Ngamarta terus apa gunane kula ket biyen nglesot teng negara Ngamarta mung butuh Pandhawa rawuh teng Karang Kajempel dadi srana tambane bapak kok ora kelakon nggih to
percamu. Percuma. Hah? Percuma. Percuma. Gua ngapa kula ngabekti karo sampeyan? Ning jebul sing kula labuhi, jebul sing kula bantu, jebul sing sane sing kawit biyen kula ewangi niku ora ngerti males kabeciane kalih Bapak Semar. Pun cekap semanten atur kula. Nek enten pangandikan sang Sri Prabu Darma Kusuma kula ajeng midhangetaken. Nek pancen Sri Prabu Darma Kusuma paring dawuh, Bagong, Pandhawa ora iso teka ning Karang Kadempel. Sampeyan wis rasa nyebut kula abdi, sampean rasa nyebut kula apa kawan, sampean rasa nyebut kula kula menika batur sampean, kula ora arep manggon sabet sapon negara Ngamarta. Titik. Stop pikir, Bagong. Wis. Nek kowe ora melu ngoro Pandhawa kuwi kowe arep mangan seko sapa? Ngemis. Ngemis kok dipengpengke ora. Mbok yo nek omong ki sing nganggo dipikir ora waton omong. Konjur mengundurkan diri. Kowe wonge jiri kok, Tru. Kowe wonge ketergantungan. Heh. Kowe uripmu tergantung karo Pandhawa. Yo nek Pandhawa sing butuhke kowe terus. Nek Pandhawa ora butuhke kowe, arep ngopo kowe? Arep ngemis-ngemis nembung dadi abdi ning Pandhawa. Heeh. Wong ki ndek jati diri. Mengono iku wedi ora. Ana aku ambok wis paribasane Pandhawa ora iso nglabuhi karo bapak. Nggo ngopo? Nglabuhi Pandhawa. Wis ora ana gunane. Apa sing diparingi Pandhawa balik iki kabeh? Kowe diparingi apa? Lemari. Tok balike. Warkosa terus wis tak dole. Mbak tak nebus aku. Ya pokoknya tak kon ngikhlas ke. Ya tegese kira kon sekuwen. Ya men. Iya. Tak modasmu lho. Kowe iki senengane mung ngigol-ngigole aku le omong kok. Bagong, wonten dawuh. Keloro-loro atiku, Bagong. Sami. Kula janjane matur enten iki. Kula ampet tenan ati kula. Mergo kula mriki nyawang bapak niku wis kaya kunarpa. Bapak ndhe pengarep-arep Pandhawa rawuh mriki. Neng kok sampean kula kula matur kaya ngoten kok malah nangis. Sawang Pandhawa mung kari papat. Lho. Sing siji lan endi? Sing siji lunga, Bagong. Sebab e ditundung karo bendaramu. Sinten? Bendaramu njodi pati ya kuwi Werkudara. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Iya, Bagong. Wis, jan ora pisan ora pindho kok kowe iki wer. Wah. Ngopo to nek ngrampungi masalah iki nganggo ati sing sabar ngopo? Aku tak takon. Lho, aku ngelake sampean ki ora ana salahe, mergo aku ki batur. Batur ki pangembating catur. Kula warga kodhom inggat-inggatan ora cocok kon minggat, ora cocok kon minggat. Sampeyan krasa mboten? Nek Ndara Sedewa niku putrane Dewi Madrim wis seda karo Prabu Pandhu. Sampeyan putrane Ndara Kunti. Sing jeneng adiku alon niku nek iso dirokti, diopeni, diragati, didadekke wong. Sampeyan entuk pahala. Ora malah kon minggat. Wah. Susah aku nak gagas kaya ngene. Aku aja ora manut karo aku, ora manut karo tuture wong tuwa ki piye? Nuwun sewu. Iya. Saman kok ya ora ngeleke. Iya, Bagong, aku kalah rembug karo Werkudara. Ala dene le dadi pembarep. Kudune sampeyan iku iso mikir. Nek Werkudara arep nundung adine, sampeyan menggak? Werkudara, jangan, jangan ngono. Ora kok meneng wae. Ha gunane apa dadi kakang barep? Iki ya ngono sing bagus iki meng wah. Lek mempeng nek ana wong wedok ayu. Nek ana masalah meng klecam-klecem, kepiye? Kok dadi Pandhawa kaya ngene iki kepiye kanane? Nuwun sewu, kula tak nyuwun pisan. Masalahe apa? Jan bocah iku malah begijikan dhewe iki ngono. Sapa-sapa diseneni, sapa-sapa di. Adimu ki piye wedok? Sapa-sapa anggape kaya andane digetak-getak pun kajenge nang kemawon mbangane nguyu sak nggon-nggon nang kemawon. Mergo Bagong nek nesu niku nguyu sak nggon-nggon men kemawon. Pripun sebabe apa? Sebabe Sedewa nggondeli pustaka Jamus Klimasada. Lho.
kono hubungane karo pustaka jaman kene to? Iya, Bagong. Terus ngene kowe tak critani. Nggih, ning ampun dawa-dawa. Iya. Bekah lho ning rungokke. Iya, iya ora dawa, Bagong. Ora apa-apa. Dawane ngempuk percuma. Iya. Tuh, mesti nyengenges to. Angger muni omongne mesti nyengenges to. Aku mbayangke aku dhewe to. Ha iya. Pun gak pun gak cerita. Ini yo Bagong, enggak. Koko Prabu Ndarawati rawuh. Mriki iya. Ngandhakake yen Ndarawati kuwi ketaman Pegebluk bisane Waluya yen to tinombalan pustaka Jamus yang jimat kelima sodo. Tumuli kabeh sarembuk. Pustaka Jamus kelima sodo diboyong. Dening Koko Prabu Ndarawati ya mung sedewa sing ora matuk, sedewa sing ora cocok. Tumuli sedewa didukani dening Bendara Munjodipati nganti dedrek nggone ndukani wekasan sedewa ditundung lunga saka negara Ngamarta. Waduh. Berarti niki pusaka Pustaka Jamus Lima Sada ilang utawa dibeta Sinuwun Ndarawati. Iya Bagong, mula aku ora bisa mene wangsulan rawan kowe mergo pendhawane ora ganep, pusakane ilang Bagong. Wah, wis tru. Yo, mulai karo mampir golek bandoso. Nggo ngopo? Bapak jelas mati iki. Tambane ra ana kok arene ndi meneh parane. Yo, engko gareng nggih kon bedah bumi. Ha ya wis ngono wae ndak. Ambangane iki dadi masalah. Dadi geger amal ora karo-karuan. Ajare kowe arep mbelani bapak nganti tetes sing getihmu sing pungkasan. Lho, nek pancen kowe arep mbelani karo bapak, perkara iki diglejah kok, diunceki. Sing bener piye? Sing kudune kepiye kelakone ora manut karo kahanan sing kaya ngene iki. Wah, jan susah aku nek gagas kaya ngene. Nuwun ngapunten lho, sampean kok ya nuwun pangapunten. Ikhlas lahir batin maringke pustaka Jamus yang jimat lima sada dateng Sinuwun Ndarawati. Mergo Koko Prabu kuwi sesembahanku. Nuwun pangapunten. Saniki ampun gagas Sinuwun Ndarawati menika sesembahan sampean. Ning kudu ditonton. Mula ana tetembungan ngendikake, ratu kuwi nek siniwaka aja mung per anu netra waloka, tegese netra batin lahir tok. Ning netra batin diwengake utawa permana jati. Wonten nika. Mergo jaman saiki akeh sing marojo saka selo-selaning garu, ketoke kanca ning dadi mungsuh, ketoke sedulur ning tegel karo kancane. Menika nuwun sampunten. Menika kudu dipun penggalih. Kelebet lakon sing dumati wonten negari Ngamarta mriki, ketoke Sinuwun Ndarawati. Terus diparingi pustaka Jamus Lima Sada. Nuwun sewu. Nek nganti niki mengke dudu Sinuwun Ndarawati. Ternyata dudu Sinuwun Ndarawati terus pustaka Jamus Lima Sada ical. Pripun ya? Sapa sing arep disalahke? Sapa sing arep goleki pustaka Jamus Lima Sada? Ora ngawur dadi ratu ora gampang. Ora mung iya. Iya gampang dapusi wong. Wah, sampeyan iku sembrono kok Sinuwun. Ora wis matur bola-bali to. Pustaka Jamus Lima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa. Nek Pandhawa kelangan pustaka Jamus Lima Sada menika ngibarate wong sing ora seneng karo para Pandhawa, ajeng gawe cintrakan ing para Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Tatur walik. Walik, ha? Turta. Oh iya, Ndeng. Turta. Ning turtoe kok kualik pemikiran. Pustaka Jamus Lima Sada menika dados panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Nek nganti pusaka ilang, Ngamarta kawulane pating blengkah ora karo-karuan. Pripun nek kaya ngoten niku? Aja nyawang Ratu Ndarawati. Aja nyawang Ratu Ndarawati kadange tuwa. Para Pandhawa ning kudu diteliti, kudu ditelesih. Ngoten lho, kena dipasrahke, ning dicek dhisik. Werkudara Ndarawati tilik ana ketaman Pegebluk apa ora? Werkudarane mangkat rubut. Nek wis dibuktekke, iya mbarep pancen bener. Pusaka diparengke, urung ana bukti kok wis diparengke niku. Macem mana? Pripun nek kaya ngene iki? Wah, lah wis geger malah
Bapak Semar ditelapke wis megap-megap arep tekaning pati malah pusaka mang paringke karo Prabu Kresna. Apa nek ngono Kresna lo Semar iki bobote abot Kresna apa piye? Anu semaning jajalan iblis larat gugu karepe dhewe Bagong. Bagong. Nah. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Wah ya wis lali wis mau. Kowe muni ya to Yai Prabu Durawati ki panjalmane mungsuh. Malah kowe ndak apa. Yen to Yai Prabu Darma Kusuma kuwi keluputan gedhe mergo maringake pustaka jaman Slima Sada marang Yai Prabu Durawati. Dasarmu apa kok tak takon? Dasar kula gampang mawon sinuwun. Mergo jaman sanene angel wong dipercaya. Ngoten. Kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Ho. Modal ora. Ora iso omongan kowe padake. Oh, kulino orasi demo. Padake ora. Yen ngono kowe ngarani Prabu Ndrawati kuwi panjalmane musuh. Mboten ngarani. Mboten muni lho kula. Mboten muni nek Kresna niku mangsa, mboten. Nek kula wis musni Kresna menika mungsuh, ateges kula ngarani nek Prabu Kresna niku panjalmane musuh. Kula meng nuwun sewu. Ngemotaken dan sinuwun Prabu Darma Kusuma supaya luwih teliti babagan pustaka Jamus Slima Sada. Mergo bapak kula niku ya ajeng mati mergo nek ora tambani pustaka Jamus Slima Sada, kula kelangan wong tua kula sinuwun. Perkara bapakmu mati mbok ben. Perkara bapakmu mati ya wis ben. Bapakmu ki wis tuwa. Wong tuwa ki parane arep ndi meneh? Wong tuwa ki parane wong ngaran ndi meneh? Wong semene akeh ki mung padha antri tekaning pati. Mung kari ngenteni pestine kodrate dhewe-dhewe. Kula perkara bapakmu lara ki janjane ora sambok goleki tamba. Ning wis ben enten ana wayane mangsa kala tumedhai Sang Hyang Nyawa Dipati jabot karo nyawane bapakmu yen pancen pinesti kudu tekaning pati. Lha tos iki, Ter. Piye? Kok lara ning ati ya? Lara ning ati ya tandange ora. Bapak kok dipatek-patekke ora. Kowe iki kosong goleki tamba kok mung diunekke tekaning pati. Ayo kowe ngopo? Nek kowe wani ndak apa, Yai Prabu Durawati panjalmaning musuh. Aku ya wani ngarani bapakmu kuwi wis lara, wis tuwa, wis arep tekan ning pati Bagong. Kowe aja waton iso muwes lho, Bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa, tundang bol ora gelem. Kon ngundang apa? Kon ngundang apa? Lara ati kowe tak undang, ha. Tak undang ngono kuwi ora ati. Ora sah lara ati, lara atinan. Kowe nek ngrumangsani suaramu ngunekke bapakku wis wancine tekan ning pati, wis wancine dadi wong tuwa, meng ngantri modar. Kuwi nek atiku ya lara. Ha? Nek omong nganggo aturan kowe. Ora sampe nake dhewe. Lho. Kowe wani karo Baladewa? Aja kok kowe bapakmu aku ora wedi. Ora ngerti bapak nek nesu kok kowe. Kowe nyembranani aku ing ngunekke bapakku arep modar. Bapakku antri tekaning pati. Anggepmu apa? Wong mati ki ora perkara tuwa. Bluluk kae tiba enom kae. Kae ya iso modar, iso tiba sik mangane kambil. Nganggo pikiran kowe. Rumangsane oke sing wong umur 100 kliwat isih urip meger-meger. Ning ana sing wong kaya kowe dadi ratu muring-muring terus teksek modar ya ana. Wah, wis dantepi ya, Gong. Dantepi, rasa wedi. Men, sisan wae ngopo? Ratu kaya ngene kok digonggongke sak penake dhewe. Lho, yen ngono kowe wani karo Baladewa? Weh, lah, kowe iki lho ngerti Bagong kok. Bagong ki tau munggah ning kayangan ngobrak-abrik kayangan. Dewa bubar kabeh wedi karo aku. Ha, lakone Bagong gugat. Kuwi karang aku dhewe. Ha. Aku bengi iki sik kon bangun gedung kesenian. Apa ora pecah sirahe? Ayo wis ben ora. Mula aku sedina ora metu saka ngomah kamar ter. Teturon ning kursi jane karo ngenam-enam pikir ki engko piye? Engko gek kepiye? Lah kok entuk dalan wong ki anggere nyebut sing gawe urip ora mesti ana ning dalan.
anggap ya apa? Apa dikira aku wedi karo sampean? Ora ora wedi karo sampean. Ya pancen wani karo bolo dayung. Ora ning papane wong neter kadi dayan. Babo, babo, babo ro. Ayo. Kowe arep ngopo saiki? Kowe arep ngopo? Kowe tak tandingi legane atiku. Kowe kena mbayang para Pandhawa. Kena mbayang pustaka Jamus Kimasada marang karang kadhepan go tampa bapakmu. Ning langka ana dhisik kuwandane Baladewa. Waduh, lewari sumber ming kowe kok. Hah. Oke aku ya iso gawe sayembara kaya ngono. Gawanan pustaka Jamus Kimasada ning Darawati rasa dibalekke. Mboten iso nglangkai kuwandane Petruk. Wis. Kok aku iki piye to? Kowe sik-sik mati ra apa-apa. Ra apa-apa, ra apa-apa dengkulmu ra. Engko gek tak susul. Ora metu jopo glendang nang kono. Ayo metu jawe arateni negare ati. Kudoro. Iya. Arjuna kula wonten paring adawu. Lah kok dadi kaya mengkene kahanan ingkang dumadya ning Praja Ngamarta. Yayi, apa siadi ora rumangsa kleru mundhung kelawan kadangmu ragil? Wah. Bareng Petruk sowan. Matur yen Semar loro. Wah, tu mulya ana rasa getun atiku. Semono gombarep ndak kira kok keduwung maringake pustaka Jamus Miang Jimat Kimasada. Dimas, sego wis dadi jenang ora bakal pulih meneh dadi sego. Ing mengkono ora perlu digetuni. Yo. Sing wigati ayo mbudi daya. Golek ana kadangmu Sedewa ingkang angka loro upadinen sarta titi priksanen kahanan Darawati ya yayi. Nanging kang luwih becik sirepen dhisik kamurkaning Koko Prabu Mandura apa dene Petruk lan Bagong nggone wis padha geseh penemu. Yo mbarep kakangku ngestoke dawuh. Arjuna wonten maring adawu bubarna kang padha sebo jeneng ingsun kundur ngedhatun kula nuwun marmadhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yayi Arjuna kaya wis ora ana dawuh maneh. Dimas purna gatining maranggilan sanoto satu kuntur ngedhatun jlok saking gambaran nyolok napit gambaran Gading
kadharaken sangganing pomban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil upacarane keprabun gawis dengan saking mandro tindaknya Sri Naranata katilon saking mandro kaya gumebyar candrane Sri Naranata wau. Carian putra lamun kawekasan Kika wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinta Om wisanggeni maya Wisnu Pratinta Om ana apa walik kok sajae mak cilik bumi lo tahu pasuryane tahu sepada iskok ini kok kaya ora adat sabene kaya penggali lagi ora jenak penggali ora karenan jroning penggali mak cilik sediwa anakku lanang ngontosena iya mula kowe tak jawil kowe tak jak mlaku adoh supaya ngedoh saka negara Ngamarta sak njabaning tapal wates negara Ngamarta kowe tak kandhani yo nggir dina samengko kowe arep tak pamiti lho pamiti piye? Kowe arep tak pamiti ento. Amanmu Sedewa saiki wis dudu peranganing para Pandhawa. Kusik, kusik, aja ngono, Pak Cilik. Sing sabar, sing ikhlas atine. Ana apa kok Mak Cilik ngendika kaya ngono kok mak tratap atiku? Antasena piye? Nalika semono negara Ngamarta kerawan Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Heeh, terus karo Koko Prabu Mandura. Bareng
ditanjeke dening Kanjeng Kakawu Prabu Darma Kusuma, Kakawu Prabu Ndrawati maring dawuh yen Negara Ndrawati ke Taman Pegebluk bisane waluya Nirmala Temajati yen to tinumbalan wujuding pustaka Jamus Klima Sada. Pekasan para Pandhawa padha sarembuk. Kakang Mas Jodipati wis gathuk, Kakang Mas Madukara wis mathuk. Apa dene pamanmu ya kuwi Kakang Mas Kula gawe sarujuk. Terus ya meng aku sing ora cocok, aku sing ora condong. Monggo karepku yen pancen Ndrawati ke Taman Pegebluk mbok ya diteliti luwih dhisik. Monggo sawise diteliti yen pancen kok Prabu Ndrawati karep mboyong pustaka Jamus Lima Sada kebukten Ndrawati pancen ana Pegebluk ora bakal awal sarta grundel. Nanging aturku akeh-akeh kawan Kanjeng Prabu Puntadewa, sajake ora dadi penggalihe wong atuamu ya kuwi Kang Mas Werkudara. Bapak to? Iya. Terus bapak ngopo? Bapakmu tumuli duka karo aku Antasena. Terus sawise duka, kowe ngerti to watake bapakmu nek wis nesu ra kaya ngono kae? Hooh, kau dosa okol tur kudu menang dhewe. Kuwi watake bapak. Terus karepe aku ditundung lunga saka Negara Ngamarta Antasena. Lho. Sing nundung lunga mak cilik. Bapakmu ya kuwi Kang Mas Werkudara. Bapak nundung mak cilik. Iya Antasena. Nanti bapak ajare kosek. Kosek kowe aja ngawur kowe, aja ngawur. Nek nek nganti kowe nesu karo bapakmu, mesti bapakmu ngluputke aku meneh. Aku saya dosa nang ngarepe wong atuamu. Lah nek nganti mak cilik lunga saka Negara Ngamarta Pandhawa kurang siji. Nek pancen wis dikarepake karo wong tuamu kepiye meneh? Dasare aku upama bali marang praja ing Ngamarta, mestine aku ora bakal tinampa. Terus perkara pustaka Jamus Lima Sada sajake wis di paringake marang wong atuamu ing Ndrawati. Wah, janji wong Ngamarta kuwi ya grusah-grusuh to ya. Pustaka Jamus Lima Sada kuwi ora panguripaning para Pandhawa, pambengesaning para kawula sak Negara Ngamarta. Lah kok dadi grusah-grusuh diparingake karo Siwa Ndrawati, ya nek nganti Siwa Ndrawati iki pancen bener-bener bakal gawe srana waliyaning praja Ndrawati. Nek kabeh mau mung kandheng ning pangucap ora kababar dadi pakarti, tegese menggoro sapa sing ngapuntinan. Apa sing mbok pikir mau padha karo legetane atiku Antasena? Wah, lah pancen kowe karo aku cocok kok, Pak Cilik. Lah terus iki sampean arep lunga ndi? Aku dhewe bingung, ngene wae. Ngekos nggon aku mbok piye? Jembar ngerandu gumbolo ono ruangan kosong. Apa? Ruangan kosong. Kuwi lek ku seneng karo kowe wong iki glece sak penake dhewe nek omong mongko kowe satriya ning nuwun sewu lho Antasena kelakuanmu iki kaya apa ana kawan wis ben sapa sing nyebut sak karepe dhewe ning pancen watau kaya ngene terus jane Pak Cilik arep ngopo Antasena piye iki malah aku rumangsa duwe kewajiban balekake pustaka Jamus menyang Jimat Lima Sada. Lah terus carane? Aku arep goleki Kresna sing nggawa wong pustaka Jamus Lima Sada. Nene sampeyan goleki kaya wujude kaya ngono kuwi apa ya kelakon? Ngene nganti konangan kawula Ngamarta, lho kae Raden Sedewa kok kekalangan arep tindak menyang endi dadi rasaning para kawula kuwi ora prayoga kedadeane. Lah terus aja wujud kaya ngono. Wujud apa? Mak Cilik kuwi wong pinter. Mak Cilik iki titisaning Bambang Sekoco, ya to? Aku ngerti kabeh. Sampeyan kuwi arep pirangane Pandhawa ragil dhewe, ning sampeyan iki nek rembugan malah kala-kala ngungkuli karo rembuge Piai Sepuh. Sampeyan iki Pandhawa sing awas dhewe, waskita, awas paningale kuwi Mak Cilik Sedewa. Wis, saya kok percaya karo sampeyan. Aja wujud Raden Sedewa, ning wujuta liyane kuwi aku lagi ngiklaske nek sampeyan goleki Siwa Ndrawati nggone mboyong pustaka Jamus Lima Sada, Mak Cilik. Ing yana dewa yen untuna wong aprang kasangsaran wong aprang kasangsaran oh nalika semanten sigros dakep saltu juga nutupi Babanawa Sanga menengaken cipta Raden Sedewa tanon ing pinindeng kejawen mung panguwasaning dat kamurweng dat eling-eling titising Jawata nalika semanten sak ciptane dadi sak sediane ana ilang wujuding Raden Sedewa ana wujud Brahmana ingkang katingal muda tumaruna kagiat Bambang Antasena wae.
tenan makku cilik iki, bareng sedakep kok ana kebul makbul nutupi awake Paman Sedewa terus wujud waduh kaya pendhita ning isih muda. Iya, Antasena. Mula Seksenana aku arep nganggo jeneng Begawan Dewa Kusuma. Begawan Dewa Kusuma. Iya. Terus mak cilik arene ndi? Aja nyebut mak cilik ndak kawanguran dening wong kiwa tengen. Sebutan aku Bapa Begawan Dewa Kusuma. Iya, Bapa Begawan Dewa Kusuma. Antasena. Kananegara Ngamarta nedeng wae peteng. Kaya aja lunga-lunga saka kene. Aku tak ngambah Dirgantara ngupaya goleki menyang endi Kresna ing nggawa pustaka Jambus Klima Sodo. Ngendi gone ketemu mesti bakal ndak jaluk. Aku ora bakal nganggo hitung-hitungan yen to kuwi nata ndara ati sejati. Nanging tata carane nggone nyuwun ngampil ora kaya mengkono. Nyengsarake marang sedulur enom. Ya kuwi Raden Sedewa. Ya wis sak karepmu mak cilik. Kersane Bapa Begawan Dewaku semua kaya ngono, aku mengkari manut. Lah terus aku tok kon ora lunga saka kene iki sirmu piye? Mengko bakal ana ingkang teko ning papan kene. Wong kang teko ning papan kene mau tulungana, mergo kuwi wajib mbok tulungi. Oh ya, ngestoke dawuh. Wis, sembahku ndereke tindake Bapa Dewa Kusuma tak golekane Nata Ndrawati ing Boyong Pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sodo Desik. Srama bangga wagut katinya mawukyat ira wang-wang bung piye ngandel ora kok Sinun Mandura iki nek perang kuwi ora ditandangi dhewe ning mesti ngandhake karo wong liya lho kae Patih Pragoto joget-joget nggawa glugu goleki awake dhewe malah ora mung Patih Pragoto sajae Sinun Mandura wis ngendikake bab sing ora bener tegese kuntul dikandhake dandang dandang dikandhake kuntul maksude piye kuwi tata upacara kata-katamu kuwi piye dandang kandhake kuntul kuwi kedadian sak nyatane dienggak-enggokke men dheweke ketok bener dheweke ketok apik wong liya ketok elek kuwi tegese pawarta sing sak nyatane ora dikandhake sing sak benere ning dienggokke nganggo kalimat utawa ukara-ukara sing rumangsane dheke iki wong paling apik dhewe wekasan sing dikandhani mbelani ro dheke. Ketitik ora ming Prati Pragoto. Tak sawang Ndara Garukaca Ndara Antarja barang kok do ting brubut goleki awake dhewe. Ya mulih yo Kang yo. Hah? Mulih. Engko nek Semar Modar Bapak wis dawuh karo awake dhewe. Nek nganti awake dhewe engko melu mati nang kene malah ngrekoso uripe. Ya mulih yo. Wis rasa dadak piye-piye, mulih matur karo Bapak. Pak, aku ora sida mboyong para Pandhawa mung di Pustaka Jamus Lima Sodo. Merga Pustaka Jamus Lima Sodo diasta Sinuwun Ndrawati, jarene negara Ndrawati ana pegebluk ngono wae engko ora Bapak mikir dhewe, Bapak tumandang karya. Oke, ayo kita berangkat. Yo, yo le, mak yo. Gong. Hah? Ketoke le mati kok luwih cepet awake dhewe mangane Semar. Masa? Minggu apa? Weh, sapa iki Tra? Loh, sapa iki Tra? Ndara Antasena kok kok awake dicat ireng barang aleman. Ora ajar modar weh. Nek cara ngene dhewe pancen Ndara Antasena iki nuwun sewu nganggo gelung. Loh, rada ndangak persis Ndara Werkudara kene iki nganggo kuku. Iki ora, iki gagrak kene Ndara Antasena kaya ngene iki. Waduh. Gleleng gondrong barang. Melu pang po? Pang opo?
panguwit. Ha iya. Kok ngapa kok kowe terus wedi? Ha iki mesti sajae wis dikongkon Ndara Baladewa. Atakonane ya? Iya. Wilujeng Gus. Slamet. Kowe do ngopo ya mlayu-mlayu? Ora ngerti kok dhek terus. Ha iya. Omong apa ngapusi? Omong jujur, aja ngapusi. Aku soalnya kulino ngapusi, ora iso. Ku saiki kudu jujur. Iya. Menika ngaten, Raden. Iya. Sing ngomong Petro apa Bagong? Kula. Ngapusi tak keplak ndasmu pecah dadi papat. Diar ora. Ana kowe, Petro? Iya. Soalnya cangkemku iki kulino ngapusi. Ngono ora sadar tiba-tiba ngapusi mah dadi papat sirahku. Ora apa-apa wis omong sak tenane. Ajeng nyuwun mergi Ndara. Lho, njaluk dalan nggo ngopo? Ajeng wangsul. Saka ngendi? Saking sinuwun anu sowan sinuwun sinu anu sim sowan sinuwan. Sowan sinuwun, sowan sinuwun Prabu. Prabu Puntadewa. Migatine. Kula tak matur sampean, sampean aja kaget nggih. Yo. Ning nek umpama kaget nggih kaget sak niki mawon. Dadi kok nek kula matur sampean pun boten kaget. Wong kaget kok kaget saiki tak keplak sisan kowe. Kula matur sinuwun Prabu Puntadewa ngabari nek bapak niku gerah. Lho. Kakene Semar loro. Heeh. Lho lah kowe iki teng pendorong ki ora nambake bapakmu opo piye? Modal ora, malah disalahke ta, Tru. Nuwun sewu, pun mboten kirang-kirang lek kula golek tamba. Ning bapak mboten iso sedo. Lho. Bapak mboten iso sembuh. Ah, suatu saat bapak niku paring pangandikan, Petruk Bagong sowan ning negara Ngamarta. Aku iso mari nek Pandhawa rawuh mrene sinambi mundi pustaka Jamus Lima Sada. Wis to kandhake Siwa Ngamarta. Wis, ya numpun. Terus Siwa Ngamarta ngendika piye? Bagong ketiwasan mergo pustaka Jamus Lima Sada diasta sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Mula nek ngono ngendikane Mak Cilik Sedewa iki mau bener. Eh, mangga riye. Saman ketemu ngono no, Sedewa no. Boso tak ajar kowe. Heeh, Ndara Sedewa to ketemu. Teng pundi? Kula wau, soale mlebu teng negara Ngamarta niku Pandhawa niku mung kanton papat. Sing kurang Ndara Sedewa. Kula takoke Ndara Sedewa teng pundi? Ditunjung bapakmu Ndara Werkudara. Bener, Mak Cilik ya kandha kaya ngono. Terus saniki wis tindak. Lho. Lunga teng pundi? Kuwi dudu perkaramu iki urusane Mak Cilik Sedewa. Sing migati aku nang kene iki kon ora lunga-lunga, nek ana wong tekan kene kon nulungi ngendikane Mak Cilik Sedewa kaya ngono. Lah kok sing tekan kene kowe karo Bagong karo Petro. Wong loro mingan, kula kalih Petro, ora kowe karo Bagong karo Petro. Ora kebablasen le omong. Karepku iki kowe karo Petro ngono. Heeh. Lah kowe saka ngendi? Saka negara Ngamarta. Kok mlayu-mlayu? Ajeng gelut. Lho. Gelut karo sapa? Karo Baladewa. Gleleng lho. Aman ndang tau ngerti Bagong karo gelut karo Baladewa. Mengene iki. Lho. Wani karo Siwa Mandura. Lho, sing diwedani apane? Lho kok mlayu. Hari kok ngandake kanca. Kerubutan kok. Ngandake sapa? Ngandake Pratih Pragota. Terus Kamasmu Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja goleki kalih. Lho, niku wis diwolak-walike karo Ndara Baladewa. Mesti kula dianggap salah. Kula dianggep wong kleru. Mula Ndara Garukaca sing janjane kalih kula sayang goleki kalih kula miter-miter teng gegono. Ndara Antarja sing goleki kalih kula. Oh nek ngono pancen lumusi ngendikane Mak Cilik Sedewa. Aku kudu bantu karo kowe. Bantu napa? Wedi? Ora. Mesti mawon niki soalnya ajeng bangun gedung kesenian. Ora, ora. Ora bantu karo kowe niku tak bantu kekuatan. Kekuatan napa? Kowe rasa mlayu. Terus nek pancen wong salah kudu digawe salah. Nek pancen wong bener kowe kudu wedi. Kuwi wajibe wong urip ning alam padang. Nggih. Monggo kowe tantang-tantangan karo Pak Di Baladewa kuwi perkarane kono mbelani Kresna. Kula mbelani bapak. Bapakne wis rekoso lho, Den. Bapakne ku saka uripe mung dienggo para Pandhawa. Ha kok mung perkara Pandhawa kon rawone karang kajempele kok dikalahke karo Sinuwun Darawati sing kawulane kenapa geblok. Apa kira-kira abot Kresna mbangane Semar. Terus Baladewa nesu panas maning jalaran cukup maning bawono. Bagong. Menungso ya diapormu. Kowe wani karo Baladewa. Kula duneke ngono muntap kula. Kula terus melu ngadeg metenteng. Wah. Kowe kuwi. Heeh, anu iya. Anu nggih.
ngono kuwi. Terus metu jaba. Ora dadi. Ha iya. Sing ora dadi perange lho. Heeh. Metu jaba ora ya metu jaba bareng wis bingung lho to kula anduk. Kok ora ning iki ning nggone wong liya lho. Nyatane ngono. Hmm. Aku ndara garo kanca ndara antarjo do ngewangi. Oh, ora jiwa satria. Mesuk ndak dirambati anu kok jangkrik. Oh. Satria dirambati jangkrik. Ya matur nuwun kok. Heeh. Terus lajeng ngewangi pripun? Kowe rasah mlayu nang kene. Terus Kakang garo kanca Kakang Antarjo adepana. Oke, siap. Carane kowe tak ewangi. Lek ngewangi kowe maju petokno Kakang garo kanca Kakang Antarjo. Oh ya bener nek iki diunekke satriya petuk ya bener. Aku iso. Engko muni kowe tak ewangi ning maju petono Kang Garo Santoso. Maju ya modar tenan. Aja semelang kowe tak uripke. Weh, kok gleleng. Metu power bank lho. Ora ning aku iso nguripke wong mati. Carane? Iki lho. Banyu sungut kuwi tak pres. Tanggo nambani wong loro, tanggo nguripke wong tekaning pati sing durung winanci. Wah, gleleng iki ta. Heeh. Ya maju yo. Engko nek nganti awak dhewe mati ra konangan. Nah, kuwi masalahe. Nah, sampe kula mati mongko ketutupan suket. Ayo. Samane nambani pripun? Ora sembrono ah, nyawa nggo dolanan. Ngene bae. Supaya kowe ora iso tekaning mati, sing kira-kira arep maju mungsuh Kakang Garwa Cakang Antarjo sapa? Kowe Pak Kutro. Manut. Nek Petruk sing tak labuhi Petruk, nek Bagong sing tak labuhi Bagong. Ngene wae, Tru. Piye? Kowe gandeng bola-bali dadi rol. Heeh. Sementara iki aku ya, Tru. Kowe arep ngopo? Aku tak sing maju. Aku diluwangi ndelok-ndelok sene. Yo, sakaremu. Nek Petruk ora maju ning mburi kene. Arep ngopo, Gong? Wong kok glelenge ra jama-jama. Terus kula kudu pripun? Aku tak manjing ning awakmu. Ulung. Kowe nek tak njingi, kowe dadi wong ampuh, kowe ditiap tibani pusaka ora apa-apa, disuduk ora bakal tatu, kowe dipotol sirahmu karo Kakang Garo Kaca ora bakal potol. Soale ngedrat ora. Ora bakal potol. Oh siap, siap. Terus carane mlebu ning awakmu. Oke. Metu pundi? Niki napa? Ha ha ha. Pripun? Mau abakmu mampu. Kenapa niki? Niki cilik ning elastis. Iso klebon gedhe barang ngene. Gong satriya kon mlebu mburi ora. Amat iki pundi? Kowe ngamet ambegan kok. Hah? Ngamet ambegan. Engko aku tak mlebu sarana sukma. Oke. Wis ge wis. Sane iki? Heeh. Mulai saat aku mlebu ning awakmu, kowe dadi wong ampuh. Nek lumrah kuwi dipotol sirahe ora bakal potol, kuwi dipateni ora bakal mati. Wis toto-toto ya, Gong. Aku tak mlebu ning awakmu. Nek aku kok wis mlebu, kowe piye-piye bakal keturutan? Ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Jan jeblok wetenge. Mengomong wae ora. Ayo gak mlebu, kene iki wis ngampet ora dilebon-lebone. Ya wis kaya toto-toto. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winaya ing asepi. Sumimpen teleng ing kalbu. Oh. Nek wis aku mlebu ning awakmu. Gua aku bakal digdaya, Gong. Wis, kowe iso ngambah dirgantara, kowe iso mabur. Ngono wae ya, Gong. Oh, jalang iki. Tak kira nek ndara Antasena diwasa jeblok wetenge. Gus, opo? Sampeyan nang ndi? Aku wis nang jero awakmu. Gleleng iki nek ora nganggo Bagong sing siap nggo gelut wis ora. Wah kaya nganggo training abang barang siap pokoke. Ha iya. Sampeyan nang jero awakku lho. Oh.
Saman wis nganu cetha mbantu kula. Wis biar ngopo-ngopo iso keturutan. Upamane ambles bumi ya kelakon, mabur ya kelakon. Iki nek tak coba ora ana nyatane, tak tok liwat mburi lho. Iya, iya. Buan klepret ya man. Nek ora ambles bumi carane piye? Ya wis waton ngampet ambegan terus dresepke, awakmu dresepke bumi ora ambles bumi. Ngati-ati, ngati-ati lho Gong, nek ora nyoto buhatukmu entuk aspal tatu tenan. Kowe ora medan-medani to minggat kana. Wong arep jajal kok digol-goli. Gong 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 ngati-ati lho Gong gong. Petro ki. Mak jotos tenan kowe marai tratapan e. Wis tak niati tenan. Ya. Wah. Piye kok kahanane peteng meneng jeron bumi e. Waduh. Waduh, sareane tro. Natap grobok aku. Iya. Aja liwat sarean kowe iki sareane piyai-piyai luhur ndak ngono. Apa metu Gong? Hah? Metu. Oke. Nek jedul pripun, Den? Mengkari munggah jedul. Wah. Nek anu mabur, mabur sikile gedruke lemah ping telu. Mabur iso mabur. Niat nggo nati. Oke. Kuwi papat. Mula cah sekolah. Kon sekolah ngayale ra jama-jama. Tulung ngitung-ngitung telu. Iya, aku nek hitungan ra tau mlebu e. Iya. Ya, sopo? Siji, loro, telu. Niat atine. Mabur. Wah. Wah, dan gleleng ta. Mengke genti kula nggih, Den. Ya engko gampang. Wah, rasa Petro rasa ndak gleleng kaya nyolongan e wong. Wah. Wah. Kaya balon e terus ending. Heeh. Wedian. Eh, golek kamar mandi sing ra ono gendenge. Ah sapa ngerti entuk kanugrah ya. Wah. Wah. Grimis wae ya. Wo wedhus iki. Padake kloset ora. Mung tak uyuhi sithik kok, Tru. Ya wis mangkat, Gong. Mangkat kowe rasa melu-melu ngaso. Ya. Hak tatane dhewe. Sing kira-kira mbelani karo bola dewa aku sing ana dingi hati-hati oleh siap-siap aja kuatir aja kuatir. Manuk. Iki piye iki pesawat kok nyekel pesawat? Medun. Medun landing. Sabar. Edan gugu karepe dhewe. Ora edan kenyataan, Om. Iso mabur. Lho, apa sing iso mabur iki sing sampean tok, Pak? Arepa kula wong kere kaya ngene iso tuku tiket iso mabur, Mas. Aja ngawu gawar ngawur Bagong. Nun. Kuwi tak takoni bloko. Nggih, kersane ajeng napa sampean? Kowe wani karo si Mandura. Anane kula wani mergo kula diwarai. Cacing nika kok pidak menungso.
Nika ngolet ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing ngidak. Ning Bagong duwe perasaan. Coba saniki lho tak takon. Nek upama bapakmu lara, terus bapakmu dunekke ming werku dara lara kok modar mbok men. Ngono piye perasaanmu? Hah? Sing muni ngono sapa? Lho, sing ngakon kowe sapa? Siwa Mandura. Sing muni ngono Baladewa. Mula aku ora trimo nek nganti bapakku dimodar-modar karo Baladewa. Endi menungsane? Lho. Kon tekan kene. Kaya aja urap-urapan suaramu. Aja wani nantang karo Siwa Mandura. Bagong yen kowe wani karo Siwa Mandura, aku isin ndek batur kowe. Aku ya isin ndek juragan kowe. Apa juragan ra iso mikir? Gunane apa? Percuma sampeyan dijadi nang kayangan. Dadi satriya babaran kayangan. Ning iki ra tau dienggo. Menggunakan tenaga, menggunakan akal. Dumeh satriya pringgandani. Sapa sing wani karo dheweke? Senake sapa sing wani karo Baladewa mongko kenyataane ora kaya sing dingandhake Baladewa senake. Apa kowe kaya ngono? Numangsane ra. Kowe malah nguring-nguring karo aku, muni-muni karo aku. Mergo sampeyan ora jumbo karo ngendikane. Aku ora seneng nek carane kaya ngono. Bapak niku lara. Hah? Bapak lara tambane pustaka Jamus Lima Sada. Mongko pustaka Jamus Lima Sada ilang. Ha ta? Ana? Yo. Ilang mergo digawa Sinuwu Ndarawati. Kula ming muni Ndarawati kok dadak nggo tumbal pustaka Jamus Lima Sada. Ah kok makmu gedhe Mandura. Bagong menungso ra tataran. Bapakmu ki wis tuwek. Lara ki wis sak mestine. Ming kari ngenteni. Wayane mongso kala bapakmu modar anut karo kersaning sing gawe jagat. Apa ora kelara-lara aku? Aku ora apa-apa ora kelara-lara. Bapakku lho. Dunake ngono iki bapakku. Bapakku iki jegoke kirike-kirike tak bleh. Enggak dadi bapakku dunake modar kaya iki. Nek Bagong ora trima, mula aku kepaksa wani karo Prabu Baladewa. Yen kowe wani padha karo wani karo Gatotkaca. Oke, ra masalah. Ra masalah. Apa dikira aku wedi karo? Aku nek ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Kowe iso malik otot kawat balung mesi. Aku iso malik balung kiri. Ayo ngejak apa kowe? Ora minggat suaraku tak candak sirah tak potel gulumu. Potelen nek ngandha aku iso potel sirahku meguru karo kowe selawe taun. Ora gak kaca. Nangkis telat le. Duwe metu gedhe. Ha. Krasa lara ora diantem. Mumet banget. Ndoro-ndoro sino piye lho iki mbilane? Gus. Gus. Ndoro-ndoro sino? Gus. Eh, ngopo? Aduh, sak leran aku, Gong. Wah, telek iki. Jarene mbantu mula aku diantil moncrat. Bol sare to. Oh, ya njuk ngapura karang kesel banget e. Wis perang niki. Ya wis nyuwun ngapura. Maju meneh. Wis kebacut lara, bacut mlethek sirahe. Tanya Gatotkaca ya, turu ta? Iki. Iki seneng kene iki turu ta, Dru? Ha iya, tenan nak ombene oke tok ke tungguri tenan. Ben luweh. Tak tok.
tak goleke tali sing ngasat ben. Ben tiba mak telepek ngono modar. Aja ento sing aja gong. Ah, kemulane melek. Yo, ah nek melek aku diantem mesti ora apa-apa, malah turu. Bakal tak kayak macak, mesti bakal tak sirna ke. Oke, ra masalah, melelu, melelu. Ki bahaya ki. Tatane nyawa, ayo matane diganjel. Ora merem nek nganti merem sirna margo layu aku. Mati dening aku. Wis kok iso model siraku, bumi langit tangkep. Mutar dening aku. Aku Tidoyo ora bakal menang karo Gatotkaca. Ayo Sambada. Sambada. Mati dening aku. Wani karo Siwa Mandura padha karo ngorek-orek marang Pasuryane Gatotkaca. Ora sudi aku ndek batur sing gawe wiranging Bendoro. Mutar dina iki. Wah, gak semute. Pindah kene aku ting celekit kabeh ora. Kok ngeleleng kowe ora apa-apa dunter e. Candak sirahku ngono dunter kluthuk ngono kaya mati kae ning balineh to turuk. Oh, ayo kekuatane Ndara Antasena sajake. Wah, Gatotkaca baru kali ini kalah sama aku. Ya jan ngeleleng tenan kowe. Arep kepengin ye tak kone metu. Ben manjing ning gonamu ora aku arep ngaso wae. Irung rampungno ngono. Rampungno. Ning ki sing maju Ndara Antarja, kuwi kakange Ndara Antasena. Nek Digdaya iki mesti Digdaya Ndara Antarja, padha-padha putu dewaning ula. Waduh. Kira-kira menang sapa ya, Tru? Ana mesine menang sing tuwa karo sing enom. Halo, halo. Ngopo? Iki mung suwe Ndara Antarja ora sawedi, kowe iso nyembur. Hah? Kowe iso nyembur kaya Kakang Antarja. Iso nyembur kaya ula? Iso. Rasa kuatir. Wah. Gong tak ajar kowe. Ajar kowe. Jajal jengkulmu mlocot ora. Kowe iki wisa lho, Gong. Alah, lho. Ajar terus moh ora. Kowe wis sedih lho, moh gak aku gak urmo, ora seneng ajarane ngono gak ora seneng aku gak. Ora liwat kene iso sembur tenan aku. Ah, iki arek gleleng tenan ayo. Nek kowe ngendelke len duwe upas. Bagong ya ndek upas legane atiku. Bapak keperanggul mungging ayuto kebapak bawatnya bentar oh. Kebapaknya mungging aloko oh. Bagong nge Ndarantar so iya kok le mandeng kula kok kaya sinis. Duka napa? Nesu karo kowe. Sebabe kowe wani karo Siwa Mandura. Ya apa ora? Ngaku wae.
Orang aku tak pateni, ngaku ya tak pateni. Wedian. Kejem tenan iki wong kuli adine. Sampeyan pun mung kabar dereng, kabar opo? Gatut kanca wedi kali kula. Lho. Adikku karo kanca wedi karo Bagong. Weh, iki jeksane piyayi Blitar. Niku asli aku ora goro. Kula dipotho sirahe ora apa-apa terus kula nglecak, terus kula pindah nggon le turu. Adimu wedi. Ning karo aku ora bakal iso selak. Kowe mesti bakal kaning pati. Ayo. Diadu antaraning Ngontorjo karo Bagong menang sapa? Oke, ora masalah. Neng iki ditentokke kowe apa aku sing tekaning pati? Manut, manut. Sirmu piye? Kula manut. Ora minggat sembur mlonyo awakmu. Melek lho. Iya. Wis mulai idon-idonan iki. Sampeyan apa iso nyembur? Anggep aku ora iso nyembur. Ayo, didu. Upasmu karo iduku ampun ndi? Kene margane patimu. Panggah ta ayone Antarjo. Ngidoni wong nyembur kudune ngono kok. Saisaku. Panas to dadamu? Kena iduku. Lah dalah. Lah kok nyolong pethek ing ngatasé Bagong. Kok wani ngidoni sarta iso nyembur kaya dene Antarja. Ora panglik. Mesthi ana sing bantu karo kowe, Kang. Ngrasa melu-melu perkara iki. Nek Kakang melu-melu perkara iki, aku nganggo raganing Bagong tak ladeni padhangane wani petengane apa meneh, rupak wani jembar wani Kang. Tak itung-itung sing luput Siwa Mandura, dudu kok Bagong nek sampeyan melu-melu perkara iki dosa gedhe lho Kang. Apa kok kok ngalamun? Jaran Tarsina iki mlebu awakku nggawa sound system apa? Ora. Kok iso keng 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 iso bergema terus Ndara Antarja mlayu. Ha iya. Wah, kowe gleleng tenan iki. Arep pirang dina ning awakmu ya, Gong? Ora arep takon metu kok. Oh. Arep tak jahiti kabeh mburi. Dondome men ra iso metu. Apa anggapmu nek tok dondome aku ora iso metu kok, metu arwahe karepku dhewe. Padha, kula ya ngono. Kula ya ora iso dipaksa kok. Ya metu ya, emoh aku ya ngono. Dhewe karepe dhewe kok ya, Truk. Ha iya, kabeh ya dhewe-dhewe kok ya. Panus maning jajalan ati iblis lanat. Eh, Bagong, ponokan Petro ora minggat sing arep aku glandang nek kok jebol wae. Mlayu, Truk. Ora. Nesu tenan nek kae Gong. Wah, wis anggres kono kae ora ana wong wani nyedhak to. Manus maning jajalan suwane Bagong. Petro ora mikir glandang nek kula jeblok wetengmu. Sir atiku langsung. Maune kendel terus langsung jirih sakal.
Ayo aku yo melayu mak teratap ya. Neng ngenu ke? Kau rak yo iso ambles bumi tole? Ambles bumi yo? Mana cokel cokel doro bolot ibu? Woi yo, aku izin duit doro antar sini aja terus. Hai yo, datang melayu ki ngopo ambles bumi dulu neng bumi beres. Oke. Melek, melek, melek. Sing melek sapa? Ndara Antasena turu mesti ki, Tru. Ora turu. Ha terus? Ha iki apa? Wah, iki ya tunggal dene iki. Tunggal dene ngopo? Metu ra omong-omong. Zona iki omong. Ora mung terus glener selunga. Lah piye kaya meh ditinggal tok kae? Ha iya ya. Ya wis ngono apa piye ora mung tanpa omongan terus sarungan lho kok tekan sarungan barang omong apa cek mau omong apa ora ngopo kok do melayu ndara baladewa duka jiwa mandura nggih lha piye arti joni wae piye arep piye-piye kowe kenggonan aku ora apa-apa ning ya modar tenan sampean sok turu barang e nek pas kono ngnibake nang golo nyotam parano bles sampean pasare teng awak kula modar tenan ya to pun wah ajeng wangsul kula lho bali piye bapakmu ora iso tekan Pandhawa ora iso nggo pustaka jamus lima sada bapakmu mati lho gong ra apa lah sertifikate wis tak gawa kok wis ngene kok kuwi bapakne kok diame-ame warisane ora tapi piye nek kaya ngene iki terus aku kon piye ngene wae. Aja tok lawan ning tok wirang-wirangke. Carane nek kowe wani karo Siwa Mandura, kowe wani karo Siwa Baladewa, kowe wani njotos, kowe wani nendang, kowe wani miloro dosa mergo kae pepundhenmu. Nggih, mulane kula niku isih mikir perkara niku. Kowe batur ana ratu kuwi beda, beda derajate. Heeh. Tur dasare kowe tau tate momong karo Siwa Mandura. Bener. Ngene wae, Gong. Pripun? Digawe wirang. Digawe wirang pripun? Kowe tak dadekke Baladewa gelem ra? Serius? Lho, tenan. Wah, iki kok aku kaya dadi ngerol terus ta iki, Truk? Apa Petro wae? Pun, boten. Pun. Bagong mawon, Bagong. Dadi yo ketujah nenggolo iki modar tenan. Nah, niki kula dadi Baladewa ampun boten. Mbuh perkara ampuh aku ora ngerti. Ampuh karo ora kuwi kowe nyuwuna marang pengayomane karo sing gawe urip ning aku sing bantu karo kowe. Oke. Carane merem. Merem. Nah. Meremo. Wis ya. Karang telapukane iki ciyute. Nek merem ki mung separo e. Oh, ngamet ambegan. Tak suwun karo sing gawe urip. Tak dandani cara Siwa Mandura ya Gong. Nggih, siap pun wis beres manut ae lah. Manut karo Ndara Antasena malah slamet ya. Tak jalukke marang pawasan ing Dat Kamurweng Dat. Muga-muga iso kelakon penjangkane Antasena. Kowe nganti ketekuk suwe banget irungku, Gong. Mulai kene mau kok jarem-jarem iki apa to? Bol irungku ketekuk. Pripun niki? Lho kok pripun piye to wis dadi kok. Wis dadi ya? Wis. Truk. Dile pengilonmu, Truk. Ora nggawa. Kowe iki iso nggawa ngotan cilik ae to. Kene. Aku kok nggawa ngotan cilik, kaya ora ngerti watakmu, Truk. Nggawa ngotan cilik tok kake sikil nggo nyinjeni kathok-kathok kae to. Ora yo tak antil modar kowe ora. Silai to, silai ben percaya. No. Ora pengen ngerti. Oh. Uje. Waduh. Wah, terus uje. Jagat Dewa Batara, jagat Pangestu Ngora. Eh, anakku nggih. Anakku wong jentol, anakku wong bagus. Antasena, Dok. Arep kowe Baladewa nek kowe nek kanca sira tak kamplengi raimu kowe. Aja kaya ngono ya iki. Aja kaya ngono. Eh, Petro.
Petruk jengkulmu melocot ya. Ayo Satrio, aku dibombong toh. Nah kowe tak timbali iki nyawang aku iki bala dewa, tak timbali dalem sini wono. Ya, ya, ya. Maju rene, Truk. Ya, ya wah, yen men bombong adine kok. Petruk Kanjeng Mul. Wonten dawuh sinuwun. Heh, bojomu nendi? Sinuwun Mandra kok nakoke bojo. Weh, andalah. Wonten sino? Apa, Pak Di? Weh, dan kowe gondrong kowe. Mbok cukur. Ya sesuk aku tak potong, Pak. Heeh. Wedro, wonten dawuh sinuwun. Iki aku arep maju perang kowe, Truk. Nggih. Terus kersane. Wedro kan wonten dawuh. Weh, andalah. Ya panjen kene ngono wae to. Ah nggih. Nyai Kresna endi wae to? Wah kula mboten ngertos. Eh Dian. Sanjae lagi Darma wisa to pitu. Turuti ya omongane teng blasur ora karo-karo. Antasena apa Padhi? Aku arep majune peperangan Antasena. Pamujimu to jalu. Ya sing ati-ati Padhi tak dongak-dongake lepas oparane jembaro kubure. Sing apik cangkeme Antasena, cangkemmu kuwi. Wong ngawur to karo karo Durasena kok nyangkem-nyangkem kowe ora. Antasena iki pernah anakku dhewe, Truk. Antasena iki pernah anakku dhewe. Kowe anake werku Dora Adi Kunjo Dipati, mulo ora jenemokane Antasena iki. Wis biasa nek karo aku. Nggih, nggih. Petro, wonten dawuh, goleke gaman. Gaman apa? Nggo maju perang, Petro. Oh, nggih. Ngestokke dawuh. Aneh-aneh. Dora Baladewa krocok bendho iki kok. Aneh-aneh. Ngersake napa? Sangarmu kowe, Truk. Sing penting iso maju perang. Niki napa? Yo. Niki. Weh, adalah. Ngabur Baladewa kok nggo celurit. Liyane kowe, Truk. Oh, nggih. Niki. Aku iki ora arep gawe pendopo. Nggih. Ojo geraji wis nggo geraji cengelmu piye? Oh nggih. Salah terus. Yo. Nah, iki pusakaku. Ojo mbok sepeleke, Petro, iki tau tak nggo nyolong gori ping telu ra konangan. Ayo sakaremu, sakaremu. Antasena. Piye, Pak Di? Pamujimu lah jaluk. Yo, pengen kabeh pamujiku. Maju ning peperangan. Suralatan jawratan banging boyo ini nyata manjuro Prabu Baladewa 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 aku muni apa ya Baladewa wong ambeyen malah cengengesan kleru iki mergane patimu gugung arbe iki mempeng salah kok melayu dono itu weh adalah aku ngarepe dhewe buntu Petro darane apa mungsuhe teng mriko kok melayu mriko edian edian arsa manis jatri ngalam jagat yang dilunding oh ye oh ye pun ke budal ayo iki nonton manjurong Prabu Baladewa legane ati ku tanya lo Usmane jajalat ebel iki aku kok ngadep kaca iki lho aku ngadep kaca gedhe-gedhe banget piye kok ana wong padha karo aku aja bengok-bengok mripeni wong turu Baladewa oh edian iki suarane ora pangli iki iki suarane Bagong iki eh aja ngawur iki Prabu Baladewa wah setan ora iki Bagong iki Prabu Baladewa kowe sik ngembar kuwi nggo apa nggo genter tuwa banget
Kula dewa rupek mlinjo wae, mlinjo cengelmu kuwi. Iki Kiai Nenggala, iki pamunang satu sekti, tamake gunung jugluk segoro asat. Ah iki Kiai Bendro, ayo. Iki nyilen ana bakul tegan. Kaya apa aku sing tekane wah mati tenan, ah mati, ah mati. Iya, iya. Sinayeng manggulung mintonaken dewi kramaniro kang kumitiran ing asta kang kumitiran ing asta aneng asta Setyaki wonten timbalan nalika semana pun kakang nganti lawan Siadi daya-daya prapta ning negara Ngamarta. Nggih. Mangila kok ndak sawang saka kadohan. Ngamarta kaya koncatan yoni tegese Ngamarta katon surem sorote ora kaya adat sabene. Wonten menapa ing lumantu wonten garing Ngamarta kok Prabu. Kepareng sak mangki monggo kula dherekaken sowan ngersanipun Kanjeng Kakawunta Dewa. Nanjihaken kawontranipun negari Ngamarta. Setyaki lho sik. Setyaki wonten timbalan. Iki kok ana lakon sing aneh-aneh. Aneh-aneh iki kados pundi? Mrene to gage maju. Wonten menapa kok Prabu sawangen kae? Bledhug mangampak-ampak lebur kasaputing angin tak kira kerae banteng karo macan. Lah kok dadi ora panglet? Kae kok ana lho, kok Prabu Mandura loro padha gelut kae Setyaki kowe misah siji. Aku tak misah siji di Mas. Kita kendel. Sawet awis sampun ngantos kados mekaten iki lho eh Nyayang Ling Darma Kresna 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 kula wonten maring adhawuh kuwi piye to kuwi dudu aku kuwi dudu aku ora bulu adremut kok ora bu kula aturi emut kula aturi sabar sampun ngantos dados pasulayan kok ora bu iya piye piye Kresna kowe sing ngendi Kresna kok isih gabres. Sik. Wo setan iki. Lho, Kresna kok ngrungokke aku setan iki? Pun tantang iki kadangmu werdo. Kadang mendo. Kok Prabu kula nyuwun mapunten. Paripaksa kula misah nang panjenengan. Manusia tataran manusia jajaran kasih. Derajate acep rek kok ngembali marang panguwasane ento mandura Prabu Baladewa. Aku ora nrimake perkara iki. Aku ora nrimake perkara iki. Lah kok Siadi malah tumuju ning kene apa wis lakon sirep pageblok itu momo negara ing Ndorowati. Setyaki wonten timbalan mundura inggih. Kok Prabu paring dawuh mekaten sababipun Yai Prabu mau ndak nganti romon Kakang Prapto ning negara Ngamarta. Nyuwun ngambil pustaka James Lima Sada wigatine iki lari nambak rengkaning projeng Ndorowati. Lah kok saiki malah teko nang kene iki apa Ndorowati wis sirep tumuli Siadi methuk pun Kakang Kundur marang Mandura. Lho. Kula nyuwun mampunten, kula nika nembe dugi. Ah, kudune kowe ngerti, Kresna baru tiba. Saka negara Ndorowati. Mengono to Yayi? Inggih, Kakang Prabu.
mekaten cariyosipun. Dalah. Wah, setan mbok kuwi menungso kon salense kuwi. Kuwi kon salense kuwi. Dirajate aceple kok ngembari marang nata mantur ora lho Dewa. Koko Prabu. Piye, Yayi? Kula suwun kanthi sanget. Iya, piye? Setyaki aja mepet-mepet. Piye, ngestakaken dawuh. Setyaki aja basa, kowe ngerti ora? Sinten? Kene nyedhaki tak kandhani. Wedhus ya. Regane piro Setyaki, Gus? Kok iso dadi kaya ngono? Wis, kowe aja melu-melu Setyaki. Piye, Kresna? Aku manut sabdane Kyai Prabu Darawati. Monggo kepiye? Apa yang tak tindakake? Koko Prabu, sak menika kula suwun panjenengan wangsul ngados wingi muni. Lho. Maklursu? Maksud lu? Weh, Kresna wis paham kata-kata modern. Kresna wis ngerti kata-kata modern. Aku nek ora tok warai ora bakal kaya ngene. Ayo Salin. Salino. Lah Salin piye? Aku nek dandan ora ngerti. Ngerti-ngerti dadi kaya ngene kok kon Salin. Iki aku ora adoh kok iso dadi kaya ngene Kresna. Lho, sing gawe kowe sapa? Anu. Putramu Ngrandu Kumbul. Bambang Antasena. Antasena Setyaki ontene. Lha iki Kristaken dawuh. Setyaki wonten dawuh. Antasena kok rene? Kristaken dawuh. Antasena, piye wae? Kowe apa sing gawe Bagong kaya ngono kuwi? Ayo dibalekke. Antasena aja dibalekke rung rampung li nyambut gawe. Urung-urung wis kon balekke iki ora cocok karo siwane. Sik menengo, Gong. Aku lagi rembugan. Balekke Antasena, Antasena balekke. Menungso tatanan jebul kowe sing gawe Bagong wujud kaya ngono kuwi. Nek ora tak ngenekne ndak Pakdhe mentolo karo ponokawan. Iki ponokawanmu. Kok dadi Pakdhe kok mentolo karo ponokawanmu? Mergo aku mbelani Nyi Prabu Darawati. Dewe Prabu nyilih pustaka Jamus Lima Sada Bagong nyebutake pustaka Jamus Lima Sada. Ming takon ngalah kok ora gelem. Dapure batur kok ora gelem ngalah. Antasena? Piye Pakdhe? Mingira jangkae kae. Ya narto jangkah jangko. Lho kuwi Pak Antasena mbombong kuwi Antasena. Antasena. Piye Pakdhe? Kowe aja kaya ngono to, nggawe geger iki ya wis ben. Terus karepmu kuwi diganti. Diganti sapa? Lho, diganti Bagong. Yo Pakdhe yo ganti yo. Waduh, cilaka iki. Aduh. Iki aku nek iso aja tok ganti, aku tak mulih nang ngomahku tak gandrung karo garwaku. Bolo diwo gandrung, bolo diwo gandrung, dengkulmu mocot, dengkulmu kuwi sing mocot. Wis. Wis. Wis mangane yo, ayo Dono. Woi, ladal. Halo. Wong edan dapure kaya ngene kok malek Baladewa. Weh, nek ngleleng ta. Antasena. Piye? Lelakon iki piye, Kir? Sejatine lelakon iki aku mau entuk critane ponokawan. Heeh. Yen to bab anu kakekne Semar loro. Lho. Semar loro? Iya, Bagong sing ngomong ya, Gong. Heeh. Eh anu ya anu nggih. Terus sisane bisane Semar kuwi malu yen arep ana Majati kudu nganggo dirawuhi Pandhawa 5 cacahe ning Pandhawa pun geseh. Lho geseh piye? Pustaka Jamus Lima Sada diasta sinuwun Darawati. Kok sik aja ngarani aku mergo aku ora nggawa. Nggih, kula ngertos. Sampeyan nuwun sewu, kudune iso ngematke nek Ngamarta niku wonten srengenge kembar. Iya, aku ngerti. Nggih. Ora utak mak rada ngarep ngene. Ora omongane ngedangklang nang kene. Iya. Wah, edan kowe iki jan karo sapa-sapa sia-sia. Ah, terus dadi geger wose Pustaka Jamus Lima Sada diasta Ratu Darawati. Mbok sampeyan mbok dudu sing baku sing gawa Ratu Darawati.
Aku sih sing gowo ki Ratu Darawati tenan. Ane nyatane dhek ora ngaku kok Koko Prabu. Kula wonten pundi papan menika mboten nate pisah kalian Setyaki. Mila menawi tanpa Setyaki menika tegesane sing ngrayi Darawati. Lah aku mau ora amat Setyaki melu apa ora? Wah, lah nek ngono panjen pustaka James Lumasada ilang saka negara Ngamarta digawa maling agung nang wujud Nata Darawati. Lah menika menika ing dados tok sumbering perkawis. Mongko menika dipun betaken dening Kakang Semar kinarya ngusadani dhateng graipun Kakang Nayantaka. Pun nek ngonten niku pripun kula tak takon. Ngene wae. Kowe karo kancamu sapa? Petro. Petro nanti? Tru. Nene Tru? Ya. Ana dawuh saka Sinuwun Darawati. Dawuh napa Sinuwun? Kowe karo aku bali nang Karang Kadempel. Lah mengene bapak takon para Pandhawa, mengko aku sing wangsulan, aku tak tilik karo bapakmu. Malah perkara iki mesti ana ngembet sarta gandeng jenenge karo Kakang Semar. Oh nggih. Wis ora karo Pandhawa ora apa-apa. Ning aku tekan kono, mergo aku ngerti lambe atine bapakmu. Oh nggih, siap matur nuwun. Setyaki, wonten timbalan. Kowe tak tinggal nang kene ya. Nggih, ngisahaken dawuh. Kok ora Bu Mandura kepareng kula nggarang mripun wonten Garing Ngamarta. Yo, manut. Antasena Ngamarta jaganen. Aja nganti ana trubusaning satru telik Mangindra Jala ing Marajal saka Slosolaning Garu. Yo, Pak Dinges lagi dawuh. Petruk Bagong arep kaya budhane karo Kadempel. Monggo sinuwun krajaken rada tentrem ati kula semarenten sing nileki nggawa napa-napa mampir tumbas jeruk. Yo. Oh,
nariko den prayitna semuriris samuriris eko palit garing dalam darah penonton Petro wonten timbalan Gus Bagong alam opo yo pancen kan mana bapakmu kaya mengkene iki nganti ora mubah ora musik nggone nandang rogo nah kula diambak malah bingung kok den lihat jengrangkani bapak niku pripun monggo yo nek digotong niku yo abote ra jamak-jamak arep dipresake yo wong yo menelan biaya yang terlalu banyak. Monggo kula kali Petro kali Bagong niku wong sekeng. Ning rak pun wonten ngendikane bapak nek panjenengane niku nuwun sewu kepengin dirawuhi Pandhawa 5 sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Mengke enten ature bapak sing ajeng kunjuk ngersanipun Ndara-ndara Pandhawa. Wah. Kresna kakangku. Perku Ndara piye? Yen pancen panjaluke Semar perkara pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Ora susah ndadak walang ati. Moro kaki pustaka jamus kelima sada ingkang mbok gawa marang Mrejeng Ndarawati tumrap aturna marang Semar Badranaya. Werkudara, sing ngawas paningalmu yayi, jejering satriya aja gumampang. Siadi ngadepi lakon kanthi netra lahir, nanging gunakno netra batin. Tegese piye? Tegese pun kakang ora mboyong pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Pun kakang ora rumangsa kaparingan pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Mbok menawa si Adi wis tanggap apa kang dadi kersaning pun kakang, kang mangkono iso dipestekke. Lamun pustaka jamus kelima sada ilang, ilang digawa Nata Ndarawati sejatine dudu pun kakang Werkudara. Permara ramanggo swamyo ngambrangang ang kati karunaning kaswase yen ing marga malalat tumiring sang kondo wastratmaja long-long lalu mangulati opo pancen bener mangkono yayi yen pancen si Adi kurang percaya lawan apa kang dadi aturing pun kakang moro gage Arjuna wonten maring adawu ora usah dadak wedi kangelan dina samengko Dimas wis preso dhewe lamun pun kakang ngurang mboyong pustaka jamus lima sada kakang mas nyoto ingkang sawetawis sarawipun Gusti Prabu Ndarawati kula badhe munjo atur ngersa paduka kakang Mas Jodi Pati nyatanipun negari Ngamarta kelebetan telik Mangindrajala ingkang dusta pustaka jamus miyang jimat lima sada. Wah yen ngono pancen bener apa sing dadi ngendikane barep kakangku yen ngono aku keluputan keluputan perkawis nanti aku tega nundung kelawan sediwa. Werkudara, agan datan popitung sing keseluruh dalan sing kleru. Iya. Aja banjur wisuh lumung ngentasi perkara. Tegese piye? Ayo, digoleki pustaka jamus miyang jimat lima sada. Kinarya waluyaning kakang Semar Badranaya angka loro. Siadi wis wani nundung lawan kadangmu si Sedewa. Sedewa kudu bali kena dadi jangkeping Pandhawa 5. Wah, Dipol aku njaluk pamit tak rampungane perkara iki. Kakang Semar aku nyuwun pamit. Kakang Badranaya. Aku nyuwun pamit kakang. Kresna sinayang manggelem. Oh,
Atmara Sang Arjuna Hesmunya kang kamanungsan kasrepan tinggaing mungsoniran padha kadang ing Koko Prabu Arjuna piye lajeng badhe wonten pundi anggenipun ngupaya wonten pundi dunungipun pustaka Jamus kelima sudha nyatanipun ingkang sengawit samyawuningani bilingkeng ngasta pustaka Jamus kelima sudha paduka Kanjeng Koko Prabu mboten nyana bilih menika panjalmaning mengsah ing namung badhe damel ringking para Pandhawa. Wah, Kresna mala gage wong akno perwana jati presanana aja paisan yen pancen ngerti dununge Kresna ing mboyong pustaka Jamus lima sodo kowe ora usah dadak mangkat aku ing bakal wah ngodol-odol wetenge menungsa ing mbembo nata Ndrawati Werkudara Arjuna wonten pangandika ing adawu menungsa temi tauning madyapada diwenangake budi daya mula pinaringan akal pikir lan kasantosan sayekti mung supaya menungsa gelem budi daya kasinggihan mekaten lajeng kepareng paduka yayi siadi liwato ndedaratan pur kakang bakal ngambah dirgantara mbok menawa kanthi srana mengkono isa pinanggih kawaning denupadi monggo Koko Prabu kula dherekaken ayo yayi Janaka kelap-kelap katon lir kencang ing risang mawe kandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking tias baliwur ila jagat diwa padra jagat pangestu ngoro pola dalah mulata mula Yai Prabu Darma Kusuma nganti ora pirsa terus jatine menungsa ing mebo marang Nata Ndrawati ayo kowe aja mati tanpa aran ngaku arep mlayu menyang endi mesti bakal kecekel dening Nata Ndrawati aja ngawu gawar ngawur sapa wani mimba marang panjenengan ingsun iki Nata Ndrawati ing saknyatane pancen nengko dadi ratu pengayomaning para kawula sak negara Ndrawati la kok dadi ana wong sing ngaku marang Nata Ndrawati iki menungsa aja paton bisa ngucap kowe ingkang mimba Nata Ndrawati sarta nyidra pustaka Jamus Miyang Jimat lima sodo ora mbok ulungake marang Nata Ndrawati apa kelakon kira-kira kowe keduga ngungkuli marang kadidaning Nata Ndrawati aja sumbar aja pamer yen mancen kowe didarbi niat bakal ngrebut pustaka Jamus Miyang Jimat lima sodo ayo gage tandang ana Nata Ndrawati aja ngaku ratu Ndrawati kowe Thank you.
sing langit kelap-kelap baton lurkin saking risang mawe gandung ing waladara tanpa tali woro kowe nyempalane kan nonton Ndrawati Arjuna dasar para nyata lho ora basa arepun ngakang ora usah dadak kowe kekudung marang Nata Ndrawati ora mbok balekake pustaka Jambus Kremasada langkung tak longgo parung wadhumu mati dening aku e. Ayo entekno budimu gane nganti nginten babar pisan menungso ingkang mimbo Nata Ndrawati panjen kasil ngan kasekten linangkung bebasan adian kula sampun ngetok dateng karusan tuwin ngesok dateng pusaka parandene gagar wigar terantuk karya wah tuh mandang tanpa mbok pikir woy ora ngerti lan napa kowe lali yen to Kresna ingkang kae kedunungan pustaka Jamus miang jimat kelima sudo ojo waton tumandang ning nganggo petungan kaya bocah wingi sore wangune pancen wis diniati pendrongane bakal ndak po kelawan aku yang tak aku senengguh Ratu Ndrawati ingkang dudu sak nyatane ora kudara ya balik ke ora pusaka Jamus Kremasada ora bakal tak balike taunana windanana kuwi dadi gaduhaning Nata Ndrawati wah edan oh ayo Werkudara piye? Mula kage mustiya senjata cakra. Kresna ingkang nyolong pusaka Jamus Kremasada tibanana senjata cakra. Werkudara, piye? Yen pun ngakang nggunake senjata cakra, tak nggo mateni karo Kresna kae mau nanging Kresna kae mau ora bakal tekaning mati. Sebab apa? Kowe ora bakal tak kandhani. Nanging mung bakal jumegluk mawa swara ingkang banter wekasan nggorekake bumi separoning jagat iki bakal sirna merga kekuataning senjata cakra ingkang tempuk lawan Ratu Ndrawati kae sebab piye ora usah takon werna-werna tak golekke jago sing iso ngalahke Ratu Ndrawati kae Werkudara Thank you.
Bang Wangaruna katinetrane nganggo rapuh sabdaning kukiloring kanigara saketer kene donganing kunglir wuwu sing pini panca ing jagat pesaning Bathara Wayatur jagat iki ana wujuding pandhita muda Premban sampeyan kuwi peparape sapa Pandhita kliyang kabur kanginan mendung ke baratan sinuwun ing pundi papan dunungipun inggih mriku dedhipokipun ingkang abdipun kula peparapu sapa Penemban menawi paduka ndangu kaliyan kula pun Begawan Dewa Kusuma Begawan Dewa Kusuma inggih mila mekaten paduka sinten Prabu Kresna lho wela dalah wis ngerti karo aku nuninggih sampun ing ngageng inggil mboten pangling menika Raden Werkudara ya kowe ngerti karo aku ngumandhang kondhang asmanipun Raden Werkudara mila nyuwun pangapunten menawi kula peksa tepangran panjenengan namung sak mangke goreh urungeh penggalipun Raden Werkudara mboten jenak tuwin tansah kabebidung dhateng raos lepat ing gumana musik wonten salebeting manah lire piye kowe kandha kaya mengkono Krana Raden Werkudara sampun tega lan mentala nundung dhateng kadang tarunanipun inggih menika Wragil Pandhawa namipun Raden Setiwa. Wah, ngerti lelakonku. Inggih. Nyatanipun Raden Setiwa menika mboten lepat. Raden Setiwa namung kepingin anyandhet pustaka Jamus Klima Sada anggenipun ical. Badhiripun beto dening Nata Ndarawati ing saknyata menika panjalmaning mengsah. Mila tumuli adreng anggen paduka kepengin sanget anjunjung derajating Nata Ndarawati nanging Raden Werkudara mboten mriksa menawi Nata Ndarawati menika sesinglon ningpun tiyang ingkang kirang tanggel jawab wekasan sak mangke negari Ngamarta katingal peteng krana pustaka Jamus Klima Sada ical wondene Pandhawa gutang kantun sekawan krana mindranipun Raden Sediwa rak ngaten tulo lampanipun tobat-tobat lah iki nang pendhita enom kok pintere ora jamak nganti sombatang lelakon miwit purwa madya lan wusanane nyuwun pangapunten sinuwun boten ateges kula pamir namung saknyatanipun lelampan ingkang lumampah kados mekaten lumadining lelakon wonten negari Ngamarta ya yen ngono aku ngaku marang kapintramu Penemban ning aku njaluk karo kowe mbok kowe kuwi gelem nulungi karan aku Paduka sinuwun keparang badhe menapa? Aku kuwi duwe mungsuh, mengsaipun sinten? Tanpa beda kelawan aku, wujude Nata Ndarawati. Namun kowe iso mateni Nata Ndarawati ingkang dina samengko iki pancen gawa pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada lan gawe srana baline pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Kowe nyuwun apa wae mesti bakal tak paringi. Kula mboten badhe nyuwun menapa-menapa. Namung kula menika pandhita ingkang nglampahi tapa ngrame. Kula nuwun sewu sinuwun. Kula menika tetulung dhateng sak pepadaning gesang mongko tanpa pamrih. Paring payung tiyang kudanan, paring sandang tiyang kawudan, tuwin paring tedha tiyang ingkang nandhang kaluwen. Mongko menika kula tindakaken tanpa gadah pamrih menapa kemawon. Ngono inggih. Lah terus Mboten lajeng paduka ndangu lah terus kados mekaten. Menawi paduka badhe nyuwun tulung dhateng kula, sampun ngantos maringi menapa-menapa, menika kula tindakaken ginakaken dharmaning kapanditan kula. Dewa Kusuma wonten dawuh. Wis kagih, ora san dadakaken gunem tanpa guna. Mara mangkat Ratu Ndarawati ingkang nyidra pustaka Jamus Klima Sada sirnana nuninggih ngestaken dawuh sinuwun. Kok malah tumuli kendel mboten agi-agi sumusul dhateng pandhita menika
wis to percaya aku. Kresna kae mesti kalah. Liripun kados pundi? Apa to sababe pendhita muda iki mau katone durung ganep ngelmune sarta durung atas buntas kawruhe. Ewadene lha kok iso batang cangkriman sarta lakoning Pandhawa komplit-plit wiwit sore mau tekan saiki. Sebabe apa ngono? Ora ngerti ya. Lha kok iki senengane ora gelem mikir kok. Kowe tak kandhani ya. Pendhita iki mau ki dudu sapa-sapa? Sapa? Niatmu golek sapa? Golek pustaka Jamus Klimasada. Sawise pusaka ketemu, golek adiku Sediwa. Mengko nek nganti pusaka ketemu, Kresna kae tekaning mati. Ya. Pendhita iki mati sampyuh karo Kresna kae mau upama le. Ya. Kowe rasa golek adimu tekan ado-ado. Sebabe sing dadi pendhita iki mau Sediwa. Wah, setan. Teko iso batang cangkriman jebul Sediwa. Ini aja tok seneni, aja tok dukani. Pancen nyate Sediwa kaya ngono nyelametake kana negara Ngamarta. Perku dorayo diawat-awati adimu lanang. Wah, iya. Noto Ndorowati iki sapa takon karo aku pandhita Kliyang Kabur Kang Inang peparap Begawan Dewa Kusuma. Begawan Dewa Kusuma? Iya, pancen kepara nyata. Ayo mbok balekake ora pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Ora mbok balekake aja takon dosa kelakon tak kendharat dening tanganing Dewa Kusuma. Ayo cobane Noto Ndorowati iso ngasorake aku sasat iso njero langit kowe Dewa Kusuma. Keket genyo ponco bakah negesang Begawan Dewa Kusuma lumawan nalindring Ndorowati parandring mangke parangi jawa toko wis telas tulising titah kekalih Sang Dewa Kusuma babar sedaning wujud Raden Sediwa Noto Ndorowati babar sedaning wujud negesang Dewi Kanastren mundi pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Mati aku. Kulon Bathari Kanastren. Ki Prabu Ndorowati yo. Jagat Dewa Badhe jagat Pangestu lho lajeng. Keparingipun kula badhe nyuwun dawuh menapa to sababipun dene
Eyang Bathari Kanastren nilar karang kadempelan dadosaken roganipun Kakang Semar. Yo mung mergo pepinginaning Kyai Badranaya ingkang satemah kebangeten nggone menggalih satemah nandhang raga. Tumuli dawuh kelawan aku yen to bisa ne waluya yen to isa nglumpukake Pandhawa sarta mundi pustaka Jamus Lima Sada ana ing karang kadempel. Kaki Prabu Ndarawati syukur yen to Pandhawa wis ganep. Malah aku ingkang bakal boyong pustaka Jamus Lima Sada katur ngersaning Kyai Badranaya. Menika langkung prayogi perkudara ayo yo. Yetno semuriris semuriris eko balik titiyoni gondoyoni ing Kakang Semar aku ingkang wis prapta ning karang kadempel Kakang Yotoko Pandhawa wis komplit Kakang. Wah Dipol kowe Mario kowe Waraso Kakang Semar aja kaya ngono Kakang mesakno marang para Pandhu. Kyai, Kyai Badranaya. Kula ingkang garwa pun kanastren Kyai, kula ingkang ngaturaken pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Katur jengandika Kyai saha kula ingkang saged ngrawuhaken pepundhen Pandhawa jengandika Kyai Semar Greka, Kyai Nayantaka. Kenang apa ya Pak? Cangkeme ditutup tawon apa Pak? Kok mecucuk mecucuk? Buh, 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 buh. Blegek kekugek sadulita mel mel. Matur nuwun sinuwun. Ana apa Kyai teko sampeyan nandhang ruga Kakang Semar? Ana apa Kakang Semar? Semar rene ngopo? Kanastren matur nuwun ya. Inggih sami-sami Kyai. Ora ana gunane aku kongkonan babi-babi. Ora iso do ngrampungi pakaryan. Oh. Ngerti tak tekek. Ya aja kok ditekek ora. Barang waras cangkeme elek Semar iki. Anake dunake babi ora. Mergane kowe dikongkon bapak ora ngrampungi karya. Lho sing iso nggawa Pandhawa rawuh mrene ngatri rawuh Pandhawa rawuh mrene malah Kanjeng Ibu. Ibu sapa? Lho kuwi. Kuwi Kanjeng Ibu kuwi, Ibu Kanastren. Kuwi ayu ning lamur ya lho.
kok lamur kok gelem ro semir wong tuwa ya ngono kok bojone ayune ra jama-jama mbok mau tekak simbok tak pek wo ae dian kowe ra apa njur mbokne dhewe arep dipek canekat e nekat ra yo ra banget-banget Kakang Semar sejatine darbe panyuwun apa eh budaya menika panggenan ingkang sae budaya unggah-ungguh budaya tata krama budaya menika saged ngraketaken pasderekan luhuring negari menika gumantung wonten budayanipun iya mula janjane kula mung kepengin mbangun wujuding wewangunan ingkang mriku dados ajang anginipun sami olah budaya lan seni wah candhak lakone wis wis kapokmu kapan weh niku ndara supaya tiang-tiang amarta menika nuwun sewu ingkang kagungan sinan budaya menika mboten lajeng sami mapan wonten papan-papan ingkang mboten sakmestinipun nanging dipun paringi wadah wonten ing mriki saged mekaraken pikir mekaraken tumangkaring budi supados seni lan budaya wonten negari Ngamarta menika saya ngrembaka saya sae budayane ya apik budayane tata krama ya rumasuk enten sanubaripun para kawula sak negari ing Ngamarta. Iya Kakang Semar mengkono nggih. Ning niki pun terakhir mawon nggih, Den. Niki kari dhewe kula kudu mbangun bab sing mboten enten sambung rapete kalih pewayang. Cukup niki pungkasan enten sing nyuwun lakon aneh-aneh kula ora sida mayang mawon ndas kula mumet wit sore ora iso mikir sing werna-werna sing wangun ya lakon-lakon sing maton mawon nggih Ndara Werkudara ya nggih Den nggih ya ora kok aneh-aneh sesuk nek ana wong ngresmekke dalan Semar mbangun dalan dalan gung lindes ndase kuwi wae ora nesu wae. Oh, ya kudu nganggo ngono kuwi. Mugi-mugi lestari saklaminipun rukun, saklaminipun tentrem, saklaminipun ndara.